Helep kang pemamas mas murupe ing langit kalau narpo kresno tan tuloso thank you.
ana mangadina lho iku ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kagiat sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Lho inggih diweci sesembahan kula. Pengayoman kula Gusti kula ingkang sinuh ning Ndorowati. Wonten paduka amargi dhateng pisuwanipun ingkang abdi pun Patih Udawa. Wonten ing Jawi sanget kawatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras. Nanging sanes wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Sinuwun sesembahan kula. Wonten sabda pangandika paduka kepareng hamba baron ingkang sejati dhateng ingkang abdi pun Patih Udawa. Sinuwun. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Ndorowati. Mula diake matur marang panjenengan ingsun Kakang Pati Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula sembahan kula Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek saka kabdya karo luhuring nusa bangsa tuwa negari Ndorowati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning abrang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tiyas ingsun. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggonira ngadhep ngarsane ingsun. Kawula ngestakaken dawuh. Namung dening sak samunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka Gusti kula ingkang sinuhun ing Ndorowati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba padha-padha prayogakna nggonira ngadhep. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdipun Patih Udawa. Semono uga kadangku Dimas Haryo Setyaki prayogakna nggonira ngadhep ngarsane ingsun Yayi Dimas Haryo Setyaki. Kawula nuwun, Gusti Prabu. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngarsa paduka Kanjeng Gusti Prabu Ndorowati. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka Gusti Prabu sembahan kula. Setyaki suntampa ora liwat pangestune ingsun tampanana lho wendinga jimat paribeg dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka kan Gusti kula Gusti Prabu Ndorowati amawahana kabagyaning gesang kula Gusti Prabu sembahan kula. Setyaki ya prayogakna nggonira padha ngadhep dina samengko katon rawing Kanjeng Gusti Prabu Mandura. Ingsun adya manem brama lawan tedhak ing kadang perdo ana ing Praja Ndorowati. Lho semanggaken wonten rasa paduka Kanjeng Gusti Prabu Ndorowati. Nun amit pasang kalimantabit Koko Prabu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadono ngantos randhat. Anggen kula ngacarani ramu paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi Ndorowati ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sandhang padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisane Ubadara wayah tur jagat Patih Indra Jala Dewaku. Yo Kresna. Gawe bombong penggaling pun Kakang sira yayi ngaturake panembrama tumrap rawing pun Kakang ning Praja Ndorowati. Wis dak tampa karya bombong penggaling pun Kakang. Ora liwat. Salam lakliming pun Kakang katur ngersani yayi Prabu Ndorowati. Koko Prabu kula tampi akarya bombong raung sing manahipun ingkang rayi Ndorowati. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ndwaraka dina samengko iki Yayi Prabu Kresna. Ndadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Prabu, wonten wigatos menapa? Kenging menapa paduka keparang tedhak wonten Praja Ndwaraka? Mongko mboten paring wuning olang rumiyin dhateng ingkang rayi Ndoroko Koko Prabu Baladewa. Kresna, iya kula wonten timbalan ing adawu. Merentuling pun Kakang nggone kepengin sowan marang Praja Ndorowati. Penggaling pun Kakang
duwe kepinginan sowan marang Projeng Durawati sayekti ora ndak gagas dina-dina sadurunge ya mung nalika semana pun kakang wungu saka nindra gegawangan ana ing padoning netra rasa kapanging pun kakang lawan kadangku taruna Yayi Prabu Kresna tumuli agan pun kakang budhal saka negara ing Mandura prapting negara ing Durawati tanpa atur wuninga kelawan Yayi Prabu Kresna mula Yayi sewu kaluputaning pun kakang aku nyuwun pangaksama dene sowanku marang Projeng Durawati ora atur wuninga luwih dhisik kelawan Yayi Kresna inggih Kakang Prabu mboten dados menapa ing langkung wigatos sedaya pinanggya wilujeng nir ing sambikala Kakang Prabu syukur syukur mangayu bagya sekti jumuruh dene barang pun kakang Prabu ning Projeng Durawati kula wangsa Ndawaraka tansah pinayunganing kawidadan syukur Yayi ing angka loro sawaning pun kakang ning Projeng Durawati iki sayekti mung nyatakake kelawan pekabaran ing wis dina tombok bakul sinambi woro pawarta binandunging Karna yen tawa sawetara wektu dina iki Yayi Prabu nandhang sungkawa Kresna gandeng dulurmu lanang kuwi ming pun kakang pun kakang madeng nalindra ing Projeng Mandura siadi madeng nalindra ing Projeng Durawati mula yen ana bot repot penggaling Yayi Prabu Kresna mara to gage pun kakang nyuwun priksa apa to kang dadi sebabe iyan kemarang kawat dari ngakatah tumuli kababarno nangyan wadi itu meraping pulau kadang sentono wadi itu meraping pulau wadiho bolo ayu tak kanti manjing orang jering kedatun pepanggian catur nitro kalawan pun kakang iman dulu bareng pun kakang merapno ning Projeng Durawati bener apa ingin wis dak midangetake lumantar getok tularing pulau kawulo ing podo ngandake yen to dina samengko negara Ndarawati nedeng nandhang pepeteng ketitik lenggahe Yayi Prabu Kresna ana ing Datulaya Projeng Ndarawati ora katon bingar pasuryane mula kang saka kuwi Yayi Prabu ana apa lan ana perkara sing kepiye mara sira Yayi ngendika lawan pun kakang yen pancen ana bot repoting penggalih pun kakang ora ketang klungsu-klungsu yen to melu udu rembug mbok menawa bisa ngudari marang reruwet penggalih Yayi Prabu Kresna nanging yen to Yayi Prabu dina samengko nduweni penggalih ing mesine kudu sira ngendikake lawan para punggawa pun kakang ngambakan nekseni marang pangandikane Yayi Kresna nanging aja kendel wae ayo Yayi ngendika Ndarawati eneng perkara apa mara gage paring pangandikan lawan pun kakang Kakang Prabu sesemban kula Kakang Prabu pengayoman kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene semanten anggen paduka menggalihaken dhateng kawontenan negari Ndarawati mliginipun dhateng ingkang rayipun Kresna Kakang Prabu lho wis dadi jamak lumrahing Yayi us bola bali pun kakang nampa ribet Yayi Prabu Kresna ora mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara mesti melu cawe-cawe babakan negara Mandura semono uga gandeng dina samengko Ndarawati mbok menawa nandhang ribet awas jamak lumrahing pun kakang melu mbebantu anut kekuataning pun kakang lawan jiro Yayi Prabu Kresna mula kang saka kuwi ora sotan dadak ana rasa tida-tida aja walang ati penggaling Yayi Prabu Kresna tumuli paring pangandikan eneng apa lan ana lakon apa ing tumanduk Projeng Ndarawati Kakang Prabu nggih mugian dados ing kawuningan estunipun perkawis menika mboten ngembet babakan tata kaprajan miwah kanalindranipun ingkang raying Ndarawati lho ora ana sambung rapati kalawan kaprajan lan Yayi Prabu Kresna inggih mboten namun mugi kawuningan Kakang Prabu menika ngembet dhateng kula warga Ndawaraka inggih rayi paduka inggih putra-putra paduka sik ngembet marang kula warga Ndarawati apa ana perkara kelawan garwamu katelune babar pisan mboten apa ana perkara kelawan putra-putra Ndarawati menika ingin nembe badhe kula aturaken Kakang Prabu sampun wonten tigang candretang lenggahing dinten sak mangke menika anak kula ing parang Garuda pun Samba inggih pun Wisnu Brata inggih Kusuma Kilatmaka nilar Projeng Ndarawati nilar kasatrian ing parang Garuda mongko sareng kula tanjaken wonten ing kasatrian mboten wonten baban ingkang mengondo ingkang sumindhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes bebasan
musno tanpa lari calipun anak kula pun sombo ngantos bingung bilulungan manaipun ingkang rayeng Dorowati samun boten kirang-kirang gen kula utusan para perjurit telik sandi supados angupaya wonten pundi papanipun anak kula sombo parandene cabar gagar wigar tanantuk karya koko prabu dangu sangsaning dangu pepes bayu kang tapis manaipun ingkang rayeng Dorowati krana paduka mangertos bilih sombo menika putra ing Dorowati ing boten natim nilar saking kasatriyan tuwin boten natim medal saking praja ing Dorowati dinten sakmangke ngantos kisah saking praja ing Dorowati ngantos ngancik tigang candra kuwatos sing manah kula menawi wonten menapa menapa ing tumanduk dhateng anak kula pun sombo koko prabu menika ngandadosaken melang-melang raos sing manahipun ingkang rayi ing Dorowati pindhanipun ninggal jejabang wonten tepining Balumbang koko prabu ing Mandura jagat wasisaning Ubatara wayah tur jagat ila dalah wis ana telung sasi iki sombo lunga saka kasatriyan kasinggihan mekaten lho kosik apa sira yayi ora takon lawan kanca kancane sombo sakbarakane ingkang pendak dina kumpul kelawan majamu kusuma kilatmoko koko prabu sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngupaya dhateng pun Sombo Wisnu Broto malah mboten namung menika sampun wong salwangsul kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata pandita resi supados angulari wonten pundi dunungipun Sombo parandres daya ingkang katindakan gagar wigar tenantuk karya koko prabu waladal jagat dewa Bathara Kresna kula wonten pareng ngendika ing ngadhawu ingkang mestine putra ingkang wis sak umuran Sombo kuwi sejatine aja nganti mbok ugung mapan ana ing kedaton. Lah iki lungane Sombo iki aja mbok luputake lawan atmajamu nanging sira yayi saka pitunganing pun Kakang ya nandang luput. Liripun kados pundi Koko Prabu paring dawuh mekaten. Ngarep aku wis matur. Anak sak umuran Sombo iki aja ndok ugung mapan ana ing kedaton. Kudu mbok srawungake marang kiwa tengene, mbok srawungake marang kawulane, mbok srawungake marang ya kuwi Nalendra, Nalendra tetangga sak kiwa tengene negara ing Dorowati supaya wanuh marang pasrawungan, supaya tepung marang kanca kancane. Yen Sombo ingkang umure wis dungkap dewasa, tansah mbok pangku ana negara ing Dorowati. Iki mengko bocah mesti ora bakal ngerti marang kahanan jaba. Mula yen nganti bocah iki mengko lunga saka kedaton negara ing Dorowati, mestine bakal akeh sambikalane lagi. Iki yayi. Mula gula wentah anak kuwi aja banget-banget nggonmu ngugung, aja banget garung banget nggonmu nresnani lan aja banget-banget nggonmu ngrengkuh sarta nuruti apa kang dadi kekarepane si anak. Mergo anak ingkang tansah diugung dening wong tuane mau ora bakal tumangkar budine, ora bakal tumangkar pikirane. Satemah mung tansah sumende marang panguwasaning wong tuwa, sumende marang derajating wong tuwa, ora gelem budidaya sarta ora gelem darbe sarana nggone kepengin muktekake diri pribadine dhewe. Inggih. Koko Prabu, kula ngakeni bilih menika kalepatan kula. Anggen kula tansah tresnani dhateng Sombo menika kalangkung tresna tresna kula dhateng putra-putra Dorowati sanesipun. Namung sakmangke menika dados kaca benggala ingkang langkung prayogi, dinten sakmangke mboten jenak manah kula tuwin mboten kepenak. Dene Sombo dereng kepareng ketingal wangsul wonten ing projing Dorowati Koko Prabu kuwatos raos sing manahipun ingkang raying Doroko. Lah ya ora jeneng mokal wis mesti yen to wong tuwa duwe rasa kuwatir yen to anake lunga nanging Kresna muga-muga wae muga-muga wae lungane Sombo iki mau dadi pamecut tumrap si Sombo dhewe nggone kepengin weruh lawan kahanan jaba nggone kepengin weruh marang donya jaba ingkang luweh sarta ingkang beda kelawan mapan ana ing delenging praja Dorowati kasinggihan mekaten Koko Prabu lan kula suwun sakmangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu anyembuh kekiyatanipun ingkang rayi ing Dorowati sageta sakmangke damel gumregaing raosipun ingkang rayi ing Dorowati anggen kula badhe tata-tata angupaya wonten pun didunungipun inggih menika pun Sombo Wisnu Broto Koko Prabu ndak sengguyuh Kresna yen perlu pun Kakang ora bakal kundur marang Projing Mandura. Pun Kakang bakal ngenteni sak baline anakku Sombo. Yen to nganti Sombo ora bali marang Projing Dorowati,
sartono kabar sing orang kepengenake babakan sombo ora sandadak Yai Kresna ingkang jemangkahake asta ngrembyahake suku pun kakang yang bakal tanggung jawab perkara iki matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu kendel sawetawis nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujarwa ganten wardu jarwa kerca minangka durung ngabang edo durung manding dasaring pertolo kasaru geger jopo piyak ngarsa tang kaping mburi kok sih bal bonawu apa to kang dadi tarunane ora ana mancan perkara ingkang gajah medhot saka wandilan kejawi namung sowanipun rawuhipun pandhita ing suku lima utusan saking negari Ngastina ingkang mantun mancat poncane timinggah datulaya akarya cingak kang samya mulat pangrum baing para kawula iku kanca pihak biyana dayo minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan Terus paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika mboten pangling kados sowanipun bapa menem rawuhipun bapa menemban Durna wonten negari Ndorowati Koko Prabu. Lho la iya. Nganti kaget penggalipun kakang lah kok bapa Durna rawuh ning Praja Ndorowati. Kresna, kula wonten paring adhawuh timbalono, apa wigatine? Paman Durna rawuh ning Praja Ndorowati yen pancen duwe sedya ingkang apik lan becik. Yai Prabu kudu nglungguhi Bapa Laksana nanging ento mung bakal bebutek banyu bening kana negara ing Ndorowati. Nadyan saben dina aku campur karo paman penemban Durna. Nek yen pancen mung bakal gawe kisruh sarta gawe rusak kana negara ing Ndorowati. Ora usah melu-melu. Aku sing bakal ngundurke paman penemban Durna. Koko Prabu lenggalang ngumrayogi. Yo, Yai Prabu. Bapa penemban sarawu paduka bapa ing suku lima ingkang putra ing Ndorowati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha padha paduka bapa penemban Durna ing suku lima bapa penemban astaka swala sila berdoba swaru gembel sumarante sumarante hawelah hawelah lha nuwun inggih kan tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sawanipun ing bapa ing suku lima manggih widodo sawan kula niskala saha
menawi sampun paduka ngendikaken karya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing saka lima. Kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjung ngersa paduka anak Prabu ing Ndorowati nggih. Bapa Premban kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Bapa Premban Duna, kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang payogi wiswanipun ingkang bapa ing saka lima. Bapa Premban Duna winantu ing garaharjan rawuhipun. Lho, menika anak Prabu Baladewa. Nggih. Kok lenggah wonten negari Ndorowati? Lho, Ndorowati menika nggene adhi kula. Mula kula tekan mriki niku ya ora apa-apa. Lho, nggih kula ya mingkakon kok, Nger. Sampun ngantos lajeng duka kados mekaten menika. Kula menika mboten duka. Ning pancen watak wantune Baladewa iki kaya ngene iki. Oh, nggih, nggih. Menapa jenengan Pangling? Mboten, mboten. Darjo rawuhipun. Pangestunipun Nana Prabu Baladewa wilujeng, Nger, wilujeng. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, nggih, nggih. Kalian sinten? Namo piyambakan. Piyambakan menapa Beto Kurawa? Anu Beto Kurawa. Menapa piyambakan? Anu piyambakan. Pendhita molak-malik njaluk dijotosi. Kosek Setyaki kosek. Wong ming molak-malik iku arep tok jotosi lho. Setyaki sabar. Ih ngestakaken dawuh. Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuhipun. Pati Udawa ya Pati Udawa, slamet tekaku ya Udawa. Pangestuku tambah ana Udawa. Kula pun dinggo jiman paripin daya ning kasantosan. Premban Duna wilujeng. Sawe iki. Hingeng abdi pun Setyaki. Setyaki mbagake aku. Ih kasinggihan mekaten. Ces. Kaya siniram tirta wayu sembidu. Wah, Setyaki ya kaya ngono kuwi ta Setyaki. Wis saiki dipupus tekan semene wae. Lah mung duwe rasa ora seneng karo aku, pendak-pendak kowe mesti miloro karo aku wis cukup semene. Saiki kowe karo aku kudu ngraketake pas duluran, rukun. Ana tetembungan, cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Inggih. Mila dinten mangke nyuwun pangapunten. Kula badhe mupus sedayanipun. Syukur, syukur. Awak dhewe kudu syukuran Setyaki. Inggih. Dipun sekecaken lenggahipun bapa Premban Duna. Wis ora kurang penak praptaka ning negara Ndorowati. Bapa Premban, wonten dawuh, Ger. Sumengko pengawak bojran damarsasi rawipun bapa Premban. Sajakipun mengko wigatos menawi dipun keparengaken ingkang putra ing Ndorowati cumadung dawuh pengendikanipun bapa Premban Duna ing Sukalima. Ah, menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan kula menika tuwi dhateng karaharjanipun para anak putu kula ingkang sami mapan wonten negari Ndorowati. Jernyatanipun kula menika sampun dipun tuwaaken. Kula menika sampun dipun sebut bapa. Mila kula menika nggadahi anak putu ingkang mapan wonten negari Ndorowati. Kados pundi kawontenanipun lan bombong raosipun ingkang bapa ing Sukalima dene ngawuningane kawontenanipun paduka anak Prabu Sakula Wangsa tansah manggya widodo nir ing sambikala. Syukur nggih, syukur. Tansah nampi barokah saka kersaning Gusti ing Maha Nasa. Matur sembah nuwun bapa Premban Duna. Oh nggih, nggih. Dene dungak angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika di dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih, Ger. Wonten menapa lan wonten kedadosan menapa ing tepandhu wonten negari Ngastina? Dene Nyai Prabu Duryudana ngutus lan bapa Premban Duna sowan dhateng negari Ndorowati. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang rayi negari Ngastina mriku anak Prabu Duryudana menika paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Sampun mboten gadahi kegiatan. Malah sajakipun ngelokro anggenipun lenggah dampar negari Ngastina krana kecalan memanik ing penggalipun anak Prabu Ngastina. Lho. Memanik penggalipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa garwa Ngastina oncat sanes sanes. Lajeng menapa ing dados sababipun? Krana sampun wonten nuwun sewu tigang candra etang kelengganipun dinten sak mangke menika. Putu kula pun Lesmana Mandrakumara menika nilar praja ing Ngastina. Nilar praja ing Ngastina mongko mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumindhi banon kang tinumpuk. Malah mbok Lesmana anggenipun kisah menika mboten pamit kalian sinten-sinten. Kula nuwun sewu, anak Prabu Ngastina menika sampun budidaya ngetapaken para wadyabala supados angu padi wonten pundi durungipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantu karya. Mana anak Prabu Ngastina menika ugi ngrawuhaken para brahmana wirasesewa sugata, para pendhita, para resi supados angulari wonten pundi durungipun Lesmana parandene gagar wigar tenantu karya. Bawa Duna. Wonten dawuh.
Nun sewu. Yai Prabu Ngastina kok dadak ngrawuhaken para pendhita, para resi, para brahmana. Kula nun sewu. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Kula nyuwun pirsa. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Wonten. Sinten? Kula. Nanging sabab menapa panjenengan boten kersa ngupaya wonten pun didrungipun anak kula Lesmana Bandra Kumara? Jare pendhita kondang monyor-monyor. Jare pendhita wasis waskiteng Ngesti, jare pendhita ngerti sadurunge winarah, jare pendhita ngerti lakon sing bakal kelakon. Lah ing atase menggoleki Lesmana iku dadak ngrawake para pendhita brahmana resi saka jaban rangkah. Apa pendhita Sukalima kuwi ora ana gunane? Tasih wonten kok, Nggih. Lah kok ora goleki? Oh, kula menika menawi mboten dipun dawuhi, mboten tumandang karya. Awit kula menika rumaosi bilih kula menika gesang ngeyop dhateng pepadanipun anak Prabu Ngastina. Mila menawi kula menika mboten dipun dawuhi dening anak Prabu Ngastina, kula tartemtu mboten badhe wantun ngrumuyeni purba wasesanipun Alindra Ngastina. Lah, nalika semanten sasanipun dipun ngrawuhaken para brahmana kathah sanget menika iwadene mboten saged manggihaken wonten pundi dening Lesmana Mandra Kumara. Tumunten anak Prabu Duryudana nimbali dhateng kula. Bawa dulu dipun timbali. Nggih. Lajeng dawuh kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Bapa penembahan dana kula nyuwun. Bapa dana ingkang rumagang karya angupadi wonten pundi anak kula Lesmana. Pripun carane supados bapa dana saged manggihaken anak kula Lesmana Mandra Kumara? Tumunten kula kesah saking negari Ngastina. Jumujuk wonten negari Ndarawati. Nuwun sewu. Miturut keterangan bapa dana ingkang kados mekaten menika, tegesipun bapa dana menika mboten diutus Yai Prabu Ngastina. Merga menika iga pertekele bapa dana piyambak. Lah nggih niku. Lah kok ngendika diutus sami kemawon kok, Nggih. Mungkin Arya Pawadan sampun ngantos dipun damel ruwet perkawis menika ing wigati kula menika suwun ten negari Ndarawati. Suwanipun bapa dana menika wigatosipun. Mun sewu ngantos menika lho. Anak Prabu Kresna menika kondang kawenang-wenang titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu menika mboten kok uwis leanu menika mboten namung. Wisnu menika Jawata saking Suralaya ingkang manjalma wonten angganipun anak Prabu Kresna. Mangka titah wonten ing sak jagat Rat Pramudita. Menika mboten wonten ingkang wonten mawi jejuluk Sri Bathara. Menika mboten wonten. Namung kalih kalih menika setunggal sampun mboten wonten. Sampun murut wonten ing kasedan jati inggih menika Sang Prabu Sri Bathara Rama Wijaya. Sang Marten jagat ing saged ngratoni Triloka. Menika Sang Prabu Rama Wijaya. Angka kalih sasedanipun Prabu Rama Wijaya ing lenggah minangka dadi Sri Bathara. Menika namung Prabu Kresna. Ateges Prabu Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangka Wisnu menika lantip ing panggraita. Lis Wisnu menika lantip ing panggraita wasis ing paningal lan sak piturutipun. Mila sowan kula wonten negari Ndarawati menika nyuwun pepadhang dhateng paduka anak Prabu Ndarawati wonten sukaliran ing penggalih panjenengan paring ngopi tedah wonten pundi denungipun putu kula Lesmana Mandra Kumara ingkang wigati samangke supados badhe kula kanthi kondur wonten ing negari Ngastina. Oh, Nger. Kula nyuwun pepadhang nggih, Nger. Kula nyuwun supados manah kula menika supados enggalo. Cetha tuwin manah kula menika enggalo padhang Kresna paduka paring pirdah wonten pundi denungipun Lesmana Mandra Kumara menika, Nger. Bapa Durna wonten dawuh. Nuwun sewu. Estunipun menawi kula menika mboten nandang ribet mesti kemawon kula tartemtu sabiyantu dhateng bapa penemban Durna. Nanging gandheng kula menika ugi nandang ribet. Lho. Menapa menapa, Nggih? Kula menika ugi nandang susah karena kecalan atmaja kula. Lho. Putra ingkang pundi mergi garwa panjenengan menika tiga. Rukmini, Setyabhuma, Jembatan Merah, Jembawati, Jembawati. Kula aturi maring dawuh. Inggih menika atmaja kula pun Samba Wisnu Brata. Lho. Wayah kula Samba Wisnu Brata. Keneng gene, kan? Pendhita kok basane keneng gene. Kula nuwun sewu, sampun nilar kasatriyan. Dangunipun tigang candra. Lho, kok sami? Inggih. Malah sak mangke kula sampun budidaya ngupaya ugi mboten saged pinanggih. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika nggadahi pusaka ingkang disebut Kaca Paesan. Wonten kekuatan ing Kaca Paesan menika saged mangertos dhateng lampahaning badhe kelampah. Tuwin lampahane
ingkang sampun kelampah ingkang panjenengan mboten pirsa. Kaca paesan menika saged nedahaken. Mbok inggih paduka menika nuwi dhateng kegiatanipun kaca paesan. Mangke syukur bakke saged nedahaken wonten pundi durungipun putu kula Samba Wisnu Brata kalian putu kula Punasmana Mandra Kumara. Bapa penemban. Kaca paesan menika kula nuwun sewu namung wujuding pusaka mboten saged ngrumuyini dhateng purbaning Wang Mahanasa. Menawi dewa tuwin Gusti dereng ngeparengaken kula pinanggih kalian anak kula kaca paesan menika peteng dedet limengan. Lho, kaca kok nganti peteng dedet limengan. Oglangan apa nggih ya? Mboten perkara menika nanging tegesipun dereng saged pinanggih wonten pun didunungipun lan dereng ngewancinipun kula saged pinanggih kalian anak kula pun Samba. Mila sak mangke ngaten kemawon. Gandheng kula mboten saged ngaturaken wonten pun dilenggahipun putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara Bapa Durna kulaaturi kula nuwun sewu pados priyantun sanes pados nalindra sanesipun ingkang saged nedahaken wonten pundi durungipun Lesmana Mandra Kumara. Oh mboten saged mergi kula menika namung percaya kalian paduka anak Prabu Ndarawati menawi nalindra sanesipun menika kula mboten patoso pitados nadyan kondang kawenang-wenang nadyan kondang kajana priya. Bilih nalindra menika kala wau digdaya nanging kula nuwun sewu manah kula menika namung pitados kalian panjenengan. Mila kula nuwun sewu nggih, kula nyuwun tulung kemawon panjenengan kula aturi mriksani kaca paesan mangke lajeng Lesmana kula aturi mendhakan wonten pundi kula ingkang badhe muruki dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu bapa penemban, nadyan wungsal wangsul kula taliti wujuding kaca paesan nanging mboten saged nedahaken. Mbok sepisan malih to nggih. Sepisan malih dipun mrisani. Kula nuwun sewu lho. Menawa panjenengan menika badhe koncatan Wisnu panjenengan. Menawa panjenengan menika badhe koncatan kawaskitan panjenengan. Donya menika sampun kebrebeken dhateng ngumandhangipun Narendra ing Darawati, dhateng kondhangipun Nata Kresna. Ing pranyata titis Wisnu. Nah nyatanipun kula nuwun sewu. Dinten menika kula nyuwun pambiyantipun anak Prabu Darawati kok panjenengan mboten saged mbiyantu dhateng ing Bapa ing Sukalima. Kula nuwun sewu lho, Ger. Menapa panjenengan mboten panjenengan mboten rumaos kecalan menawi sak mangke para kawula, para punggawa nayaka ing semanten kathahipun sami andher wonten negari Darawati menika sami mestani panjenengan menika namung nuwun sewu apos-apos kemawon anggenipun sampun nggadahi inggih menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu. Menapa panjenengan mboten kuwatir nek kawula Darawati sing sami nderek seba menika sami klesak-klesik jebul Kresna kuwi ora titis Wisnu. Jebul Kresna kuwi titis Wisnu mung ngapusi. Ketitik disuwuni priksa wana ana ngendi dunung Lesmana Mandra Kumara kok ora iso paring pangandikan. Nek ngono nggone titis Wisnu kuwi mung ngapus-apus. Nek ngono mung digo nyengkake kuncalane asmaning Nata Darawati ning jane nggone titis Wisnu kuwi ora ana nyatane babar blas. Menapa jenengan mboten ajre? Kula nuwun sewu lho, Ger. Sak dawa-dawaning lurung menika isih dawa gurung. Nanging dinten samangke menawi panjenengan mboten saged ngaturaken wonten dunung Lesmana Mandra Kumara menika mangke panjenengan badhe dipun raosi para kawula. Panjenengan badhe tetel kalandhan panjenengan. Panjenengan anggenipun titis Wisnu menika mboten badhe dipun pitados dening sinten-sinten kemawon, Ger. Kula suwun kanthi sanget dinten sampeyan kula aturi paring pangandikan. Nek mboten malah kula nuwun sewu lho. Kula ingkang badhe biyawaraken nek Nata Ndarawati menika duduk titis Wisnu, nyatane ora iso nemokake ning ndi Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna. Wonten dawuh. Bapa Durna. Wonten dawuh. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh nggih. Nuwun sewu sampun supen. Nembe kemawon paring dawuh kok supen iku pripun? Sampeyan aja gawe geger negara Ndarawati lho. Kula wis matur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan wau mbok menawa mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki kok gawe becik negara Ndarawati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi Bawalaksana. Ning nek Durna iki kok men gagal gawe geger negara Ndarawati, kula wis kebacut saku ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng negara Ndarawati. Sampeyan ora usah gawe geger negara Ndarawati, sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng mriki Lesmana. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados kan anak Prabu Ndarawati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggalih Yai Prabu iki nedeng ribet. Anak
lunga saka negara Indrawati 3 sasi suwene. Lah, Lesmana nggih 3 sasi. Dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung kan tenengga 3 sasi 10 dina. Ngaten lho, sampean aja guyon. Kulo rasane dijak guyon. Sampean aja gojek. Bola dhewe ora iso dijak gojek utawa pajake wong pura. Setyaki, wonten dawuh. Anu nggih, mangger yen. Mangger yen sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dateng asma sanesipun. Menika mbebayani nggih, menika mbebayani. Pun saniki sampean menlunga. Nun, sampean manglunga. Kula mboten badhe kesah menawi dereng nampi pekerjaanipun anak Prabu Darawati. Nek ngoten sampean mangkal. Nek ngoten sampean mangkal karo Nata Mantra Prabu Baladewa, apa kira-kira Durna iwani karo Baladewa? Kula nuwun sewu, blas mboten mantun. Menak perkara siji niki kula nuwun sewu, kula nenggo panjenenganipun anak Prabu Darawati. Tur ingkang dados nalendra wonten negaring Darawati menika anak Prabu Sri Bathara Kresna sing dadi ratu menika sanes panjenengan. Kula nuwun sewu lho, Ger. Kasaranipun nadyan pangendika panjenengan menika sak kranjang koplak. Menika mboten badhe kula agem nek sekelimanipun anak Prabu Darawati, tertentu badhe kula estokaken. Pripun? Piye? Pripun? Mboten pripun. Pripun mang ngomong pripun sampeyan? Sakran jangkau praumane Baladewa ora manggungku ning sekliman ngendi kene Prabu Darawati manggungku, ngoten. Nggih. Mergo kula semanten negara Darawati. Mila kula ingkang dikula kula istokaken dawuh niku adawipun anak Prabu Darawati mboten dawuhipun sinten-sinten. Pun sampeyan saniki gelem metu napa mboten? Ora usah nangi kamurkaning Baladewa. Aja nangi kamurkaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula niku nek nesu ranggagas wong tuwa bocah apa sak pepadaning Baladewa. Nek pancen gawe murkane Nata Mandura Prabu Baladewa, apa kelakon kuat nadai tangane Baladewa. Oh, pripun? Angel, Ger. Nun sewu sabar, ora iso sabar. Ora metu tak glandhang nek iki. Ora tatanan wong gerang ora nyebut karo gerange. Sewu kok rambu iki ya ngopo to? Petungan kula sing kurang gawean niku kok mboten kok ming Begawan Durna, ning Baladewane kok ya kurang gawean. Lho, kowe sik. Kowe aja ngawuh, gawar-ngawur. Aku ngene iki mbelani karo kowe. Nuwun sewu, kula mboten pengin dipun belani. Wong nyatanipun rembakan menika menawi dipun rembakan disae-sae badhe paripurna ning gandeng panjenengan menika nuruti karo mubal babaling karepson wekasan paring pangandikan kalian Begawan Durna ing kados mekaten menika. Nuwun sewu, nek Durna ora trima mangke Darawati kriwikan dadi grojokan geguyon dados tangisan dadi ajanging pasulayan. Yen panjenengan Begawan Durna gawa Kurawa, aku dhewe kepahan rajang para sata Kurawa. Estu yo lahir batos tenan. Mongko kula menika kulino panjenengan menika bengak-bengok ngaten menika biasane sing temandang ming Setyaki karo Udawa. Sampeyan ming nuwun sewu bengak-bengok ingkang sakawit bareng tekan peperangan ming kaya mandur lungguh karo tudang-tuding. Setyaki, wonten dawuh. Nek didhawuhi Kakang Prabu Mandura aja gelem. Iya, mistaken dawuh. Nek kowe gelem perang karo Kurawa utawa kowe nyempalani karo Begawan Durna, kowe mbadal dawing Nata Darawati, kowe aja melu aku, melu Kakang Prabu Mandura. Iye, ngestakaken dawuh. Aja gelem perang. Oh iya. Udawa, wonten dawuh. Ora sah perang. Kowe niku mboten nate perang kok sinuwun. Upama perang ya ping gilok-gilok ke mawon. Anggere kowe wani ngestokke dawing Kakang Prabu Mandura, aku sing ora trima. Iya, ngestokke dawuh. Iki kusik-kusik, iki piye iki kok di-stop kabeh iki piye iki? Setyaki kok ora entuk perang, Udawa ora entuk perang, iki jare aku kon perang dhewe napa piye? Lah wong ingkang gawe perkawis panjenengan kok. Sakmenika ngaten, panjenengan sakmenika menawi estu-estu panjenengan mriku ndombani dhateng rayi Darawati lan junjung derajatipun ing rayi panjenengan kedah medal Jawi. Tumunten manggi Begawan Durna nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Piye? Nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Ora sudi. Menawi mboten purun menawi peperangan kula aturi nandangi piyambak. Iya, tak tandangi piyambak. Nandangi dhewe kok ning kene isih tengok-tengok. Ayo, metu coba. Iya.
mboten dateng kok Prabu Mandura ora sah kok mesake. Mengko ndak tuman dinggo pengajaran wong sing ora iso meper marang mubal babaling karepso ya wis ben nek ora dingonokne ndak ora kapok. Mrupun Alindra kok mengsah dateng prajurit alit-alit wis ben nengke wae. Ora samboi wangi janjine wangi awas we. Ih, ngestaken, Dok. Udawa rasane wangi. Ih, mboten sinuwun. Janjine wangi awas. Ih, ngestaken, Dok. Mboten ajeng nonton bareng entuk. Ning ora sange wangi. Ih, ngestaken, Dok. Nah, ingaten lajeng barengipun Setyaki wonten timbalan. Samengko sira ndak utus. Priye? Ora usah mapake para sata Kurawa ning tak utus kowe metu alun-alun Pepungkuran. Mriki. Golek ana Samba. Aja pati-pati kundur marang Prut sing Ndrawati yen to ora bareng gandeng astane anakku Kusuma Kilatmaka. Nono ngestaken dawuh. Paduka Kakang Prabu bari tindak dateng pundi? Lan ngerti ya durung wayah aku matur kelawan Kakang Prabu Mandura. Sayektene nampa nawala saka kadang-kadangku para Pandhawa. Ora mung Samba ning Abimanyu uga sawetara ninggal Tanjung Anom ya ing Plongkowati. Mula dina samengko netepi marang kewajibaning Nata Ndrawati, ingsun bakal tedhak marang Projeng Amarta. Perkara Samba dak pasrah kelawan Setyaki lan Udawa. Lurih ngestaken dawuh. Lurih ngestaken dawuh sinuwun. Aja kaya bocah cilik bodhan kang padha sibeng ingsun kundur ngedhatun. Kawula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Setyaki lan Dambyak lakoning para sata Kurawa ngener ana negara Ndrawati. Monggo aku mau lagi wae ndukani karo Bapak Penembahan Durna. Ingkang semune meksa karo Yai Prabu Ndrawati supaya mlakake menyang ngendi Durna Lesmana Mandra Kumara. Monggo Yai Prabu Ndrawati nedeng susah merga putrane ya kuwi anakku Samba lunga saka negara Ndrawati saka ing marang Garuda. Lah kok Penembahan Durna meksa karo Yai Prabu Ndrawati supaya mlakake menyang ngendi lungguh ing Lesmana Mandra Kumara. Nganti aku wani karo paman Penembahan Durna. Kowe ini arep ngopo kowe? Inggih. Inggih piye? Inggih dipun dawuh dening Bapa Penembahan Durna. Didhawuhi ngopo? Inggih dipun dawuhi supados sowan dhateng negari Ndrawati. Kosek, wis cetha kowe mapane negara Ndrawati kok dadak kowe matur sowan ana negara Ndrawati. Niatmu apa? Inggih. Anu kok Prabu. Niat kula anu anu anune sapa? Anu piye? Iye, niat kula jatosipun dipun dawuhi dening Bapa Penembahan Durna. Supados sak mangke meksa dhateng Kakang Prabu Ndrawati nedahaken wonten pundi lenggahipun. Inggih menapa nangger Lesmana Mandra Kumara. Tegese kowe bakal ngraman negara Ndrawati. Kowe bakal gawe geger negara Ndrawati, ya. Sarana kowe meksa Yai Prabu Ndrawati, ngono apa piye? Yun mahapunten. Sekawit Bapa Penembahan Durna paring dawuh kalian kula, bilih kula kedah mapakaken Senopati, Senopati Ndrawati kedah ngasuraken Senopati Ndrawati menawi kepengin pinanggih kalian anak kula Balesmana Mandra Kumara. Setyaki udah ora nang kene. Sing duwe kewajiban ngaturake Kurawa Baladewa. Ayo. Kowe saiki tanding karo aku dicoba. Sasuwene urip ana negara Ngastina bareng pusuhi to marang Yai Prabu Durdana. Aku durung tau tate mungsuh para sata Kurawa dijajal nang kene. Ayo gage. Kowe apa aku sing tekane pati? Waduh, mboten gadah niat pantun kalian paduka Kanjeng Kakang Prabu. Piye? Mboten gadah niat pantun kalian panjenengan paduka Kanjeng Kakang Prabu. Nek ora wani bali. Nanging menawi wangsul kula dipundukani Bapa Penembahan Durna. Abot endi Durna karo Baladewa? Ih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapura piye? Abot endi wangsulan? Ih, awrat awrat Penembahan Durna tegese wani karo Baladewa. Ayo, rubutan legane kanu. Thank you.
jenenge iki rak ringkes. Ora sandal tak dolanan tumbak gundule atos ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Koko Prabu, esturipun. Ah, kowe ora minggat kemacang kowe kula. Aduh, pati. Mandek. Durmo Gati. Nggih. Koko Prabu. Yo. Aku kadhamu tuwa ing Mandura. Wah, dapusi aku. Jalane sing maju sing caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Ngopo kowe? Mboten napa-napa ajeng balik. Lho. Balik piye? Ngerti panjenengan ingkang majeng ana pabalatan ambok modal nek kula wani nek ora wani bali. Siap. Bali aja wani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa iki nganggep apa? Kadang wledo. Kakang kula, Kang Mas Prabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki kadang Nalindra. Nggih. Kowe katanya ya Prabu Duryudana. Leles. Kowe pernah ya apa? Adine, tegese pangkatmu Pangeran Pati. Pangeran Pati ki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandra Kumara lunga. Kok Begawan Durna dadak takon ning Negara Ndrawati ki rak wong golek-golek kok. Bener. Kula jane pun ngelikke ampun. Ampun cuman plecot teng negara Ndalawati ning ngayel dolnane ngayel. Durnane ngayel, dolnane ngayel. Kurawa nganti tak jotos iki rak mergo pakartine sing sak isoring dalamaan. Papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Parasata Kurawa. Leles. Nek kaya ngono iki sing bener sapa? Panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kulawa gelem bali apa ora? Pulun, pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sekuni kon bali. Nek ora gelem bali, wajibe diotosi, mangkat. Nun. Mangkat to. Aduh, kula wau matur napa? Nek sekuni Durna ora gelem bali, wajibe diotosi, mangkat. Maksude Durna karo sekuni iki nek ora gelem bali diotosono. Kula. Hmm. Nek nesu omong sing ngakon Baladewa. Siap. Manken bali sing ngakon sapa? Sing ngakon Koko Prabu Baladewa. Lho ra kok malangkrik ning ngarepe pamanmu iki ngopo? Jamban kan bali. Ming jawabane dua saja. Apa? Gelem apa ora? Nek gelem bali penak awake ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Dur, kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nun ngapunten nek sampeyan ora gelem bali, kepaksa kula ceng ajal sampeyan. Kok edan ya. Durna kundul. Loh. Bali piye? Iki goleki anak Lesmana Mandra Kumara. Anak Prabu Durawati kudu gelem nutake menyandi Durna Lesmana Mandra Kumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penak awakmu ora gelem bali, nun ngapunten kula kepaksa wani karo sampeyan. Durna Gati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka lima. Aku wong tuamu kok karwani karo bengantune jemen kuwalat. Kuwalat sing ngomong copo. Wah,
Durma Gati piye? Kula pun lesik. Mundul kabeh. Jengkune kula jotos, durna kula jotos bagus. Nadyan rupamu ala. Nadyan kowe kuwi nuwun sewu piranganing Kurawa. Ning sakake Kurawa cacah 100 ki nek ana prenculane wong apik, Kurawa bakale tumular dadi apik. Nggih. Mula kowe tetep dadi wong apik. Sendika. Nek kira-kira durna sengkune arep tindak sing ora prayoga, mbok elinge. Siap. Wis ngono kowe bali. Nggih. Wis bali ya. Kula jeng teng mriki mawon. Lho. Ngopo nang kene? Kula mesti dibales kalau sengkune kalau durna. Kuwi perkaramu. Sing baku kowe kudu wani jejeke adil lan bener. Nek kowe wani jejeke adil iki apa? Pitukane kudu tok dodho, kudu tok tanggung. Nggih, nggih. Lara ora apa-apa. Mati ora apa-apa. Ning belani bener. Oke, iya. Ning mati tenan kita. Ora dikeloyok kalau cengkuni kalau durna nglekoso wis kono bali yo. Bali yo, goleki Lesmana aja ngganggu gawe kemerdekaning negara Antarawati. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik durna gati. Dewa Narawati tuwinares tuwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon marang diabanon cinawi Dorowati katingal suwung komplak monggo miturut ujaring para nayaka para punggawa yen to Yayi Prabu Dorowati ninggal praja Setyaki Udawa uga ninggal praja ya supaya aja nganti dana dom sumurping banyu wong kang kepengin gawe rusak praja Dorowati tunggune nganti sak baline anakku parang Garuda Samba ya kusuma kilat moko ora pati-pati aku bakal kundul marang raja ing mandur yen to durung weruh timbule anakku lanang parang Garuda Samba Wisnubrata. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngacaping tawang oh susu angin ngendi gone oh wonten pangendikaning Wang Pikulun Jatimurti yen to dina samengko aku pinatah manjalma dadi wujuding kanugrahan ing mapan ana ing angganing titah ingkang wis pinilih nampa kanugrahan saka para Jawata nganti ndak rewangi mudhun saka ing kayiwangan ingkang wigati netepi kalawan pangendikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya ngupaya kalawan titah ingkang padha sekung Subrata malah dihening lakoni semedi supaya entuk wahyu cakraningrat ya to yen pancen kaya mengkono ora wegah nggonku bakal kekalangan ngupaya kasuwargan mapan ning wana Krendayana sapa titah utawa satriya ingkang pantes dadi swarganing wahyu cakraningrat muga-muga pener lan ora kleru nggonku mapanake kelawan kasuwarganku. Thank you.
Arjuna Pandhawa Tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Ongok Sawirana lan Warayang Wisikan Magulingan Limo Ong Maklebat lewat ana ing ngarep aku bareng tak wis patake batu-batu patora pangling iki wujuding wahyu ingkang mudhun saka ing kadewatan apa pancen kepara nyata yen to kowe wahyu cakraningrat nyuwun pangapunten panjenengan Bathari Durga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk tak tampa gawe legol gawane ati ora liwat pangestuku tampan ana ya wahyu cakraningrat kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan wonten wigatos menapa dene paduka Pandya Bathari nyegat dhateng lampahipun Wahyu Cakraningrat katobat obat kepasang yukya katuju ing inu ora usah aku keroyo-royo prapteng ana ing negara utawa ing kadewatan kayiwangan Suralaya matur ngesaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nanging nyatane ana ing kene aku wis ketemu kelawan kowe Wahyu Cakraningrat dina samengko ngerti ya yen to aku dadi utusaning putra Ngastina ya kuwi Resmana Mandra kumara ingkang nglakoni tapa ning dandang manguring ingkang pengen banget kedunungan kelawan kowe Wahyu Cakraningrat mula ora usah dadak kowe ketayalan golek kasuwargan dina samengko ayo to manut kelawan aku kowe tak papanake ana ing ngangganing Radi Resmana Mandra kumara momong marang putra Ngastina ya Wahyu Cakraningrat ing kagya trisang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana oh mboten wonten jamak maripe ngatasipun wahyu kok mapan angganipun titah sarana dipun peksa kula menika kadhawuhan milih dateng jiwanipun titah menika kala wau sarana anintingi dateng titah menika Pandya Bathari menawi trep dados warganipun ingkang abdi pun Wahyu Cakraningrat tetep dados kasuwargan kula nanging menawi mboten inggih kula nyuwun pangapunten kula mboten saged momong dateng satriya menika kala wau langkung-langkung wanter ngendikanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah menawi kula momong dateng satriya ingkang watak angkara budi candala dayanipun Wahyu Cakraningrat menika mboten dados dayaning Wahyu Kanalindran nanging malah badhe besmi jagat saisinipun nanging menawi trep lan pantes raga menika kula mung sayekti sak mangke badhe ambabar kesaenan wonten ing Madyapada kula nyuwun pangapunten Pandya Bathari kula mboten saged nuruti menawi dados pangandika paduka ingkang saking menika kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah kisah saking ngajeng paduka Pandya Bathari batu-batu ya malah mak klebat lunga sa ngarep engke mendhar Pandya Bathari Durga batu-batu anggemmu apa aku ora iso ngoyak karo kowe ayo cangkranginan batu-batu kowe mlayu wae mlayu tak oyak tak candak dadi apa kowe tuku ngger wong bagus. Satemene wong dadi penjangkamu bakal kelakon nanging lha kok merucut saka gembolan wal saka kudangan. Leripun kados pundi Eyang?
kok eyang kok gembrobios kados mekaten. Aku oyak-oyakan karo Wahyu Cakraningrat. Dheweke takon manjing ngene nganggamu ora gelem. Tumuli mlayu sangarepaning eyangmu Pandhe Bathari Durga tak oyak batu-batu ora kuwagang. Jebul Wahyu Cakraningrat kuwi pinter ngene nglimpahake kelawan eyangmu Pandhe Bathari Durga. Mula Kang Sanga kuwi ya Lesmana oyaken dhewe ya ngger. Kowe aja wedi tak jampangi laku moyaken dhewe supaya luwih tentrem nggonmu entuk Wahyu Cakraningrat. Wonten ing kidul kilen wana Krendayana menika ta warnane putring Darawati satring parang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma kilat moko alambai tapa Brata tan wonten ingkang ginayo kejawi amung tumurning Wahyu Cakraningrat nilar kadonyan nilar kasatriyan amilalu ngelampai semedi madaning wana Krendayana kocap datanantara dangu katingal ingkang tumyup saking dirgantara nengge wujuding Wahyu Cakraningrat mulat putra Darawati ngedeng tapa sigra den perpegi dening Wahyu Cakraningrat nengge putra Darawati Raden Samba Raden Kusuma kilat moko carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratendra ngong wisanggeni maya Wisnu Pratendra Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Raden Raden Samba ya Raden Kusuma kilat moko putring Darawati ngeng alaku tapa Brata semedi ana ing wana Krendayana ora ana ingkang giginayo kejaba amung tumuruning Wahyu Cakraningrat mbok menawa wis dadi bejaning satru ing parang Garuda ngawruhana ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita ulun Angge Jawantaing Wahyu Cakraningrat Anggir Samba gandheng wis mbok tuku kanthi sarana prihatin mula
ora ketang nggonmu wis miloro kelawan awakmu dhewe sarana laku semedi kabeh mau bakal ana ijole sarana ulun manjing ana nganggane Raden Sombo apa ingkang mbok gayuh wis kasembadan nanging sumurupa wong kedunungan wahyu kuwi ora gampang sabab kudu duwe watak jujur sarta sabar lan ikhlas aja nganti duwe watak dahwen kemeren pati open luwe-luwe tumindak angkara budi candolo kanthi cara kaya mengkono yen to nganti pambeganing Raden Sombo kuwi ora iso ngilangake watak adigang adigung adiguna ya nyuwun pangapura yen to aku ora betah mapan ana ngangganing Raden Sombo nah yen to Raden Sombo bisa nyingkirake watak adigang adigung adiguna sarta nduweni watak sabar ikhlas mbok menawa ya Raden Sombo ingkang wis pinilih dening para Jawata bakal pinardawa kamulyane nedhakake nalindra ana ing nusa Jawa iki Raden Sombo Katri gumulung mangrempak ing wadya kurdha-kurdha rek kiri-kiri nang kono magawe gelar magawe gelar ira wang-wang nadyan nglakoni topo nanging capet-capet aku krungu ngendikaning priyayi ingkang maring dawuh kelawan aku yen terus jati ning merpeke kelawan aku wujuding wahyu cakraning rat mongko wis manjing ana nganggane Raden Sombo alah dalah yen ngono wis ora angel nggonku ngupaya tumurning wahyu cakraning rat ketitik tak lakoni nggonku topo broto ninggal kasatyan parang Garuda ninggal negara ing Durawati niatku ora kok kepengin muktekake kelawan awakku dhewe nanging muktekake kelawan turun-turun kuwi sing bakal pinardawa kamulyane dadi Nalindra yen to aku engko bali marang Praja Indrawati matur Kanjeng Rama Rama kula kesah menika mboten kok ropian-ropian kula kok mboten remen-remen menika mboten nanging kula nggayuh kanugrahan kula sampun pikantuk kanugrahan wahyu cakraning rat Rama tan wurunga yen to Rama Prabu Ndarawati lengser ke Prabon aku ingkang dalkal gumanti ke Prabu ring nata ing Ndarawati mesti wae gandeng aku kuwi kedunungan wahyu yen aku gumanti ke Prabon ing Kanjeng Rama Prabu mesti wae luweh moncer luweh kondang ratu ning ring Ndarawati Mastu Rama Sidam sekaring bawono langgeng Raden Sombo aku wis weling akeh-akeh aja nganti darbi watak adigang adigung adiguna sabab yen nganti ngumbar kelawan watak kaya mengkono aku ora betah momong kelawan angganing titah ingkang duwe watak sombong ngumuk lan sak piturute nyuwun pangapura Raden paripaksa aku oncat saka angganing Raden Sombo jebul gerner ngendikaning piye sepuh biyen padha ngandhakake nek watak karo watuk kuwi jane ukarane meh padha ning beda. Yen watuk kuwi ditambani mesti bakale mari ning nek watak kuwi lha kok ora iso dienggokke, ora iso diowahi. Nganti ketrucut aku sombong, aku umuk kepengin lungguh damar ke Prabu ning Dwarawati.
gumanti marang keprabone Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna nganti wayun cacunganing Raden Samba. Wah. Lah nek nganti aku bali ora entuk gawe apa ora wirang bebarange. Wayu Cakranat kuwi aja mlayu, ayo melu aku, ayo. Melu aku. Sumayana sumawur tokang ginarewang sit pindho kumbang pindho kumbang nang acaping tawang pinten-pinten dinten boten kemarang medal saking pertapan niki kok lenggah enten pecerabaan. Kula ingkang abdi pun Semar nyadung dawuh menemban. Nggih menemban. Kula ingkang abdi pun nolo gareng nyadung dawuh menemban. Menemban kula ingkang abdi pun Petruk cemadung dawuh. Ya. Menemban Madu Bronto iki waria. Wis. Ngawur nek omong ku senengane warta crekat lho. Kowe kok iso muni ngono? Eh lho tangane sing mburi lho kok aleman kok ngene iki. Sing ngendi? Tangane sing mburi lho. Kae tangan pendhita iki ngono ya, Gong. Jejel sutang tangane. Omongane kok sote penemban Madu Bronto Ciroko. Gong, Mas Tunama Sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Apan keporo nyoto yen to dina samengko aku metu saka ing pertapan mapan ana ing pecerabaan karana dina iki dina ingkang wis dingendhikake dening para dewa bakal tumedhak wujuding kanugrahan ingkang tirampa dening titahe sinambi nanting marang ketrimaning uripe begawan Madu Bronto mbok menawa aku ingkang keduga sarta kuat anggayuh kanugraning jawata mau Kakang Nayantaka. Oh,
padha aranten becik desa amendemo baris kang prayitna tinumpesan ayo saronta iku wong Dwarawati ung mastunama sidam sekaring bawana langgeng penemban aja kaget aku ingkang prapta ana ing pertapan mringin putih sira sang mahayogi banget nggone nglakoni gentur tapa brata semedi malah dihening mongko aku wis ngerti marang ceceking penggaling sang penemban ya sang pinandita tanole kejaba mung gayuh tumuruning wahyu kanugraning dewa penemban gandeng dak sawang saka paningal permana jati katon resik jiwaning penemban madu bronto ing wringin putih mula saka penemuku ya mung sira ingkang pantes dadi swarganing wahyu cakraning rat penemban mekon sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kaya wis weruh marang jatining wahyu ingkang wis manjenganing sang penemban madu pranto mila nadyan wis kedunungan kanugrahan parandene datan mubah datan musik sang penemban madu pranto mulat pelajaring putra ing Dwarawati wah dalah mapan ana kene wahyu cakraning rat nuwun sewu radi kaget raos sing manahipun ing ngabdipun madu bronto raden panjenengan menika sinten teko mlajar-mlajar lumajar mlebet wonten ing telenging pecrabakan yen kowe durung tau tepung karo aku ditepungake wae putra ing Dwarawati satring marang garuda raden Samba ya raden Kusuma Kilatmoko wonten menapa dene jengan dika mlajar-mlajar penemban ora usah dadak mbok tedeng aling-alingi kang kedulungan wahyu cakraning rat mergo mlayu ning wahyu mlebu ning pecrabakan pertapan tumuli elang ndak kedepake manjing angganing penemban madu pranto mula kang sengko kuwi ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna praptaning putra ing Dwarawati ana ngarepaning penemban madu pranto saya timung kepengin nyuwun wahyu bakal ndak boyong nyuwun pangapunten estunipun kula mboten badhe awel sarta anggrundel nyaosaken wahyu nanging kados pun dianggen kula badhe nyaosaken jernyatanipun sak mangke sampun lenggah momong dhateng jagadipun madu bronto kula mboten saged ngaturaken dhateng jengandika raden yang ngono aku ingkang bakal ngrudha paripeksa lho lajeng serananipun anggen paduka badhe ngrudha paripeksa kowe tak pateni wahyu oncat wahyu bakal manjing anggane raden Samba ya raden Kusuma Kilatmoko saya menata imbang yang bodoh-bodoh aku bareng melayune putra Dwarawati kadangku kakang Samba Wisnu Bratangga ning ngoyak-oyak wahyu laka dadi wahyu mapan ana ing pertapan kene kowe sapa penemban kula madu bronto raden panjenengan sinten Lesmana Mandra Kumara putra ing negara Ngastina calon dadi ratu Ngastina ilanging wayu mapan ana ngangganing madu bronto ya kowe mula tak jaluk menawi kula mboten ngaturaken wah lakon mati dening aku kowe madu bronto
sing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung angger sombong aman mboten nginten maman setaki dumugi wonten mriki iya wonten menapa maman dipunutus dening ingkang Rama ngobati angger sombong mindran saking kasatyan parang Garuda mboten kok pados kamuktening pribadi kula namung napakaken dateng gesang kula liripun kula tapa wonten ing wana Krendrayana gayuh wayu cakraning rap ingkang sekawit wayu sampun mapan anggenipun ingkang putra ing parang Garuda nanging oncat tumuli mapan wonten ing pertapan Wringin Putih manjing anggenipun pandita muda nami Madu Bronto kula suwun mboten dipun paringaken badhe kula pejahi kula kenging daya perbawa kontal kaprapal kendang kapracundang paman kepasang yogya katujuh ing ngene paman rawuh wonten ing mapan mriki kula nyuwun senjata pitulung pandita Madu Bronto kapejahana kula dumugi mriki mriku dipun dawuh supados madosi si angger sombong menapa mboten langkung prayogi menawi menapa ing sampun paduka lampahi menika dipun aturaken ingkang Rama Narendra ing Durawati sinten ngertos ingkang Rama saged belani dhateng angger sombong oh inggih inggih ngestaken dawuh paman Senotan tuloso mering sang resi jahnawi suto koko rabu piye sampun boten gadai pengajeng-ajeng kronom kesaipun anak kula pun Abimanyu monggo paduka sampun kepareng lan paduka kanjeng koko rabu sampun sagah angupaya wonten pundi denungipun anak kula nanging kenging menapa anggen paduka tindak mandeg mangu sajak katingal bingung penggalipun Koko Prabu. Janaka wonten dawuh. Ya ming ana parapatan negara Ngamarta mau pun Kakang ora prasaja, pun Kakang ora bloko. Upama ta pun Kakang kuwi nyambut gawe ora bakal bisa rampung mergo penggalipun Kakang uga ora jenjem, atiku uga ora jenak. Lhipun kados pundi? Ngerti yo? Pun Kakang mbok pasrahi ngupaya menyang dilunganing si Abimanyu ku satemene pun Kakang uga bingung mergo putraku Samba ya kusuma kilat moko ing parang Garuda uga wis telung sasi iki ninggal kasatriyan ora coba aku jedring wong tuwa mongko kelangan anak kok kon goleki anakmu kuwi apa iso to wajuh nggonku nyambut gawe kenging menapa paduka mboten paring dawuh kula nalika wonten ing parapatan mong aku ora kepenak karo Yai Darma Aji disengguh aku mengko ora tanggung jawab kelawan para Pandhawa lan ora tanggung jawab kelawan putra-putra Pandhawa lajeng sak mangke kados pundi wis ayo bebarengan dipasrahke marang purbaning Wang Mahanasa jernyatane anak kuwi saka tembung ana anane putra kuwi mergo saka paringi sing gawe jagat dene kowe karo aku mung dititipi upama ana apa-apa pasrah wae Janaka awur-awurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso somboy inggih kula Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestune wong atuwamu tampanana kula pun dinggo jimat paripih setyaki wonten timbalan pinter nggon mungupaya kalan anakmu Samba di samangke sampun aturaken kula rabu ya tak tampa ya mung ana apa lah kok gegaping paningalmu ora kaya adat sabene
Rama sampun ngantos mlepataken dateng jasad kula. Kula mboten lepat. Wong lunga saha kasatriyan suwene telung sasi mongko ora pamit kok ora rupangsane luput. Inggih namung kisah kula menika mboten nuruti dateng pribadi kula piyambak. Namung kula menika istripun gayuh kanugrahan. Lho, kusik. Sombo gayuh kanugrahan. Inggih. Sranane kula nglampahi tapa wonten telenging wana Krendayana nampi sasmitaning dewa. Bile Jawata matedhaken kanugrahan wujudipun wayu cakraningrat Rama mugi antatosna ing kawuningan. Ing sekawit tinampi kasutapan kula wahyu manjenenganipun ing kemutra pun sombo. Nanging boten dangu wahyu oncat. Tumuli kula oyak manjing wonten ing pertapan naminipun pertapan ngringin putih wonten pandhita muda naminipun Begawan Madubronto. Wahyu manjenenganipun Begawan Madubronto tumuli kula boten trima. Wahyu kula suwun boten dipun parengaken Madubronto bari kula pejahi. Nanging kula kenging daya kemanden kontal kaprapal kendang kapracundang tumuli kula pinanggih kan Paman Setyaki. Kusik to. Lah wong sing jeneng Wahyu kuwi mapane ana ing angganing titah kuwi ora dipeksa. Merga Wahyu iki kanugrahaning Hyang Mahanasa tumrap titahe. Inggih pancen bener becik nglakoni uripe sarta kewajibane kanthi tuntas. Lah kok dadi kowe kok kaya bocah cilik ana wayu kok sing kedunungan ayu arep tok pateni terus wayune oncat manjing nang kowe napa piye? Sirmu ngono iya. Inggih. Niat kula ngaten. Lah ora bakal kelakon Rama samangke ngaten mawon. Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Rama kula aturi mbelani dateng kula. Lho, mbelani tegese piye? Rama kula aturi mejahi Madubronto. Lah nek aku kon mateni Madubronto aku ora sago. Aku ora sago. Mergo kuwi keperluanmu lan aku ora duwe niat gayuh wahyu cakraningrat. Dadi anak kowe aja gampang sumindhe marang panguasaning wong tuwa. Ning gunakno tembung ngopor bebek mentas awakmu dhewe. Yen kowe pengin gayuh wahyu ora sarana memateni marang sak pepadaning urip, luwe-luwe kowe wani mateni Madubronto. Kuwi tegese saya gedhe dosamu, wong sing kedunungan dosa kuwi tangih kedunungan wahyu. Lah apa arep tok teruske? Apa arep tok teruske? Iya. Inggih nyuwun maafun tenanging raos kula dereng marem. Raos kula dereng marem Kanjeng Rama mbok menapa kula aturi nuruti dhateng kula upami Rama mboten perlu kersa mejahi Madubronto. Kula aturi rawuh wonten pertapan Wringin Putih. Sak mboten-mbotenipun gegira dhateng kawontenipun Madubronto. Ya wis coba kaya ngono tak tilikane Madubronto kaya ngopo. Sesumbar lindo bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup ing tobat-tobat iki to ing aran Madubronto inggih menika pandya Betari Durga iya pancen mengkono wonten menapa teka mlebet pertapan ketingal ngisih siyung pasuryan abrit ambergadak katondo bilih paduka sang pandya Betari Durga nedeng nawung duka para nyata. Sruning dedukan kura ali kejaba amung marang kowe Madubronto kowe ngongasake kaprawiran. Kowe ngundurake putu Kresna Mandra kemarin kepengin gayuh wujuding wayu cakraningrat mbok weneke apa ora? Mboten badhe kula aturaken dhateng sinten kemawon. Yen ngono kowe wani karo aku. Mumpung dereng kelajeng Pandya Betari Durga monggo. Kamurkanipun Pandya Betari Durga menika mboten saged awas paningalipun. Menawi panjenengan awas paningalipun mestinipun boten badhe kawiyos pengendika paduka ing mekaten menika kala wau krana nyuwurupi sinten ingkang lenggah wonten ing singasana adi papan plenggan ingkang abdipun Madubronto. Tobat-tobat kula nyuwun pangapunten kula.
pun ingkang abdi tadah wadono. Dene ngantos kalepian anggen kula nyawang dhateng paduka Hyang Adi pukulun mboten kanthi kanyana cana krana sating paduka. Satemah kula nandhang cacat asta ing ngantos mengaten menika pukulun kula nyuwun pamit, kula nyuwun pangapunten pangapunten pukulun, kula nyuwun pangapunten. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa. Ing apa iki ngaran Madu Bronto? Inggih sinuwun. Kula ing ngabdi ngringin putih pun begawan Madu Bronto paduka Nalindra Dwarawati. Eh ladal. Pancen wasis, pancen titis kang dadi paningalmu ya aku Ratu Dwarawati. Iki adhiku Werkudara apa dene Janaka. Lajeng kepareng paduka kados pundi menapa badhe ngrudha peksa kaliyan ingkang abdipun Maradu Bronto. Anggen paduka mbelani dhateng ingkang putra pun Raden Samba. Menawi paduka badhe paring pidana dhateng kula, monggo sinuwun kula mboten badhe awel. Agengipun katigasa jangga kula-kula mboten badhe selak. Waton menika dados sarana anggen paduka saged mbelani dhateng ingkang putra. Nadyan ingkang putra tumindakipun kados mekaten menika namung emanipun. Menawi ngantos paduka sinipun Prabu Ndarawati menika mbelani dhateng Raden Samba, menapa mboten ateges panjenengan menika bebasanipun mboten dahar nangka nanging gabul pulutipun. Iman temen ing atasipun panjenengan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu teko panjenengan mboten priksa dhateng abdipun Madu Bronto. Waduh mati aku ah. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kinsang ing risang mawe gandrung. Waduh, waduh, pukulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono. Ngantos mboten nyumurupi dhateng kawontenanipun paduka Hyang Adi pukulun asih pura ingkang lenggah. Wonten ing singasana papan pelengganipun begawan Madu Bronto pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening paduka pulun sampun kepareng ngemongi dhateng anak kula punangka Wijaya pulun. Panulur ingkang wis miji kelawan si Abimanyu ya atmaja kita supaya teteki mesu budi ana ing telenging pertapan mringin putih karena wis ginaris lamun Abimanyu ingkang kawasa nampa wahyu ning Nalindra wahyu cakraning rat ingkang besuke bakal pinardawa kamulyane lan nyambung kelawan sejarahing para Pandhawa ulun kundur makayangan Narayana.
cinandak mani rongko kayu kastubo mulyo rongko ningku songko kunto wijaya danu dari kosmantan mulus diasto dini nonto ing duroko samrabu Sri Bathara Kresna sikol merepeki jahayu arim bengeng dotong dotong ambopong sang tetuko cinandak ponang ari-ari pinagas dining kiai kastubo mulyo paran dining mangke kalaning jagat gawaning poro dewa ilang wujuding kayu kastubo mulyo manjing pusring sang tetuko kagiat kadra kasanata ing Darawati sang Prabu Sri Bathara Kresna wau sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kang mitraning asto aning asto Kresna ngapa Kresna lah kan dadi meng nugel ari-ari wae kok kaya wong kaget ki ning apa malah coba iki pukulun mugi andadosna ing kaweningan lan pukulun lanture anyawang dateng jejabang tetuka menika nalika ari-ari kula cepeng tuwin badhe kula pagas mawi kayu kastubo mulya kalaning jagat gaweaning para dewa wujuding kayu kastubo mulya ical sareng kula waspaosaken manjing wonten pusiripun tetuka pukulun kencang lari dayang pak pong buk bolong kali jadi sopo sing gawe wah nroto kakekku ya kene warga dara iki Sasmita wah iya Sasmita tumap jeneng kita bocah iki besok pancen dadi bocah pengpengan pilih tanding boboting yudo nanging wanti-wanti ya ngger wanti-wanti piye melengku aja nganti pisan-pisan bocah iki sesuk nek dewasa wani mapakake kekuatane Kyai Kunto Wijayandanu. Yen to nganti mapakake kekuatane Kyai Kunto Wijayandanu, alah kuwi ndrawasi, ndrawasi mula eling dieling. Sebab apa to aku menging yen to bocah iki metokake Kyai Kunto Wijayandanu sebab wrangkane mapan ana ing pusere si bocah iki ya tetuka iki. Mula sesuk yen ana peperangan, sesuk yen mongso kula wis dewasa, aja nganti misal-misal napaki lawan kekuatan ing Kyai Kunto Wijayandanu. Wah. Yo. Bakal tak eling-eling. Anakku ora bakal napaki lawan kekuatan ing pusaka Kyai Kunto Wijayandanu. Syukur, tak eling-eling, tak catet yen perlu. Yo. Monggo yen nganti kleru yen nganti kita lali wah, ndrawasi. Nah, gandeng kabeh wis katon padhang. Tetuka wis katon pagas pusere. Iki ngene. Jumbuh lan pangandikane ngulun nalika semana ulun kepengin mbayong Permadi menika dadi jagoning dewa Mangrurah Satru Murka Prabu Naga Pracuna lan Patih Sekipu ana ing kayangan. Mula ulun nyuwun panilai si Punta Dewa Denis Werkudara, Permadi tak kantine munggah ning kayangan bakal mungsuh Prabu Naga Pracuna nalindra ing Gilingaya. Werkudara, nggih. Apa kowe mentala yen to adimu minangka jagoning dewa. Wah, aku entuk Permadi munggah ning kayangan. Ning ana syarate. Syarate apa? Aku melu. Loh. Melu piye? Mergo anakku wis padhang kanane. Yen ana babak kulite Permadi aku melu kelangan. Mula entuk ora entuk aku melu munggah ning kayangan dadi jagoning dewa. Yen perlu ngancani adiku lanang si Permadi. Piye entuk apa ora? Yen ora entuk ya wis ora usah munggah ning dindi kabeh. Nang isor kabeh. Wah, cilakae. Dadi kita melu munggah. Yo, aku melu munggah. Ya, yen pancen kaya mengkono, ulun nglilani, ulun nglilani. Wah, syukur yen mbok lilani. Aku ora bakal mentolo Permadi dadi jagoning dewa ijen. Yen nganti Permadi cilik katriwandan gedene tekaning pati aku sing kelangan. Ya, yen pancen kita kepengin melu kalan Permadi, ulun nglilani Werkudara.
kandi kaya mengkono. Ayo saiki bebarengan munggah ning kayangan. Mangrurah satrumurka Prabu Naga Prajana. Mangger pian Bungulun. Lho, sapa iki? Kula ing wayah pun Baladewa. Ngapa kowe? Gandeng Permadi menika adhi kula, Werkudara menika inggih adhi kula. Yen nganti wonten napa-napa sing tumandhe lan adhi kula Permadi lan pun Werkudara kula sing kelangan. Mula entuk kula melu. Waduh, aku kok kaseng melu iki. Apa merga pentas pisanan niki wae ya? Oke tenan sing melu iki ya. Cilaka iki ya. Dewa ora keturahan niki ya. Kula mboten namung kadang kula ing mandura nadyan kula ugi nderek. Kula badhe bidal wonten ing kayangan. Wah, jan wis komplit e ora jamak-jamak. Kula iki nderek. Lah iki sapa iki suarane gedhi? Kula ingkang wayah pun Setyaki. Wah, lah ya wis yen pancen ngono ayo. Malah kepasang yo aja katuji ngene dene kabeh wis padha samapta ing gati sawi gendhir minangka dadi jangkuning para dewa. Werkudara Janaka, Baladewa Kresna Setyaki. Yang perlu wadya bala saka Jodipati tetapake munggah ning kayiwangan. Merga ulun wis paring dawuh mau yen to kekuataning dewa ora iso ngembari marang panguwasaning Prabu Naga Prajana lan Patih Sekipu. Yo yen pancen kaya ngono ngestake dawuh. Ulun dhisik kan si Permadi mengko sak bubaring masemakan kasatriyan Jodipati kita munggah sebarengan kan si Baladewa padene Kresna. Narada kakeku ngestake dawuh. Ulun kondur makayangan disilaku ya Werkudara. Yo sembahku ing ngenderake jengkare Trada kakekku. Kukulun sembahku ing ngenderake jengkar paduka. Kang melu bombong lan melu bungah dene wis katon padhang kananing putramu si Tetuka. Wah iya. Ya mung dina samengko isih ana kewajiban ingkang kudu ndak sangkul nututi lawan Permadi nggone didapuk dadi jagoning dewa. Iya Yayi. Pun Kakang rumangsa bombong dene sira Yayi ora negake lawan kadang musi Permadi. Yayi. Sampun waslan kuatos nadyan ingkang raka Indrawati mboten badhe negaken kadang kula pun Permadi. Kula ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan angampingi dhateng pun Permadi anggenipun mangsah. Prajurit saking Gilingaya semantun ingkang raka ing Mandura. Kula ugi mboten badhe negaken dhateng pun Permadi. Koko Prabu kula titip dhateng kadang kula panengah. Mangsa borong anggenipun ngawat-awati dhateng kadang kula Permadi. Iya ing istaken dawuh. Wah, mbarep kakangku ndak suwun aja kundur sik marang negara Ngamarta. Sabudhalku marang kayiwangan tak jaluk kancanana Arimbi. Mongen anakku si Tetuka.
aja nganti golek bapakne, bapakne lagi mangkat perang ana ing Kayuwangan. Dimas Werkudara iya. Yen to pancen mengkono yayipun Kakang mung sak drema. Ngestu padha pekang dadi dawuhing sira yayi kadangku ing Jodipati. Kresna Kakangku Baladewa Kakangku ngrakit para wadya bala munggah ing Kayuwangan. Ayo yayi Werkudara tak dherekake. Yo, ayo Werkudara barengan lan pun Kakang. Wah, bungkek. Wonten timbangan ngadawuh Kakang Mas. Njaluk tulung gandeng Gagak Bongkol Udang Binurean. Wah, dongguku arepe dhewe. Ora ana sing ketok budhalno kang padha sibo. Pun Kakang nedya manjing jroning kasatriyan. Nono ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining paranggilan. Wis purna sabdaning Sang Werkudara nalika semanten arsa manjing wonten ing kasatriyan. Kahyap sangganing Purabyada manggung tanggung Joko Paloro ing samangampil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking Mandrawa katinun gumebyar candraning lampahing para kenya ingkang sami andharaken jengkaring risang panenggak.
Gamelan mempeng ya nak. Ya, karang ya wis limang sasi ra nutuk gamelan. Nah iya, mergo pandemi Covid. Ya, ya awake dhewe wis sak dermo nglakoni ya ya mak. Heeh. Ning iki beribu-ribu terima kasih tak aturake karo panjenengane Bapak Haji Hanafi. Ya. Sing kagungan wewengkon kene kepareng boyong awake dhewe saka Yujana tekan Demak kene supaya pentas nanging tetep nganggo peraturan ya tetep ngugemi protokol ya kuwi wisuh membasuh tangan dan kaki terus bubuk bubuk dengkulmu membasuh tangan karo kaki ya terus nganggo masker nganggo kuwi akuarium sindene kaya ning lodong ayo ya wis ora apa-apa mergo ya peraturane lagi kaya mengkono sembah nuwun tanpa pepindhan Bapak Haji ya Bapak Haji Hanafi sing bengi iki kepareng tasakuran jangkepi nadar no oh tasakuran panjenengane tau tate paring pangandikan sesuk nek putune kuwi lahir kakung bakal nanggap wayang oh ngono iya la iki cucu ingkang kaping telu ya kuwi panjenengane Nak Mas Muhammad Baltasar Hanafi bin Eko Saputra kuwi mijil kakung oh. Mula terus dinadari gandeng kahanane lagi covid kaya mengkene nimbali awake dhewe ning tetep dalam batas-batas protokol yang ditentukan oleh pemerintah ya nenggon lingkup sing tertutup dipageri lan kabeh para rawuhe ya ming sanak kadang kula warga ageng penyane Bapa Haji Hanafi ya mitra kawruhe ya kuwi wae lingguh adoh-adoh no ya siji ning ngarep pendopo, siji ning samping pendopo cedhak pager. Ah iya. Dadine omong-omongan bengok-bengokan, wis ngombe urung. Iya, ngono ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah iki dadi serono awake dhewe le. Nglimbuk cangkek supaya aja nganti lali no. Iya. Mergo nek kesuwen ya lali tenan. Iya, janturan wae iso lali. Ngono ya. Heeh, mula matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Haji Hanafi sing wis kepareng. Nimbali karo awake dhewe, muga-muga wayah panjenengane ya bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa karo wayange lan bisa dadi bocah sing pancen dadi pengarep-areping wong tuwa no. Ya. Digadang-gadang supaya bisa migunane tumraping kulawarga, migunane tumraping masyarakat, migunane tumraping negara lan dadi bocah ingkang soleh ya ngabekti marang agama. Ya. Mergo menyani Bapak Haji Hanafi iki pancen luar biasa. Iki sing tok sawang mburi pendopo sing magrong-magrong wujud balungan kuwi. Ya. Sing urung dadi kuwi bakal dadi pondok. Oh, dadi pondok pesantren, dadi pondok pesantren. Ya. Pondok pesantren Islam yang bernuansa Jawa. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mula panjenengane ora aneh nek tresna karo wayang kuwi ora aneh. Mergo patang sasi meneh awak dhewe sowan mrene meneh sok Desember. Oh, wis dicorek karo Pak Haji Hanafi sowan mrene meneh. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Nak. Ngono ya. Heeh. Ki kanca-kanca ya seneng tanpa upama mau budal saka Yujo tekan Semarang ki do nyanyi-nyanyi. Saking senenge. Iya. Wis pirang-pirang sasi ora pentas. Pirang-pirang job do batal munggah bis-bis mlaku di sini senang di sana senang di sana kita mendapat uang ah orang nenengke pokoke iya wah bungahke ya mak iya
barang tekan kini yo menyanyi bapak Hanafi sak gutrah sak panitiane sing bagek ki yo ramai ora jamak-jamak luar biasa yen ya, iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan iki yo gamelan wayang yo saka Ngayuja kono dibedol iya sak sound sisteme kabeh pengrawit sinden ora ana ingkang cicir kabeh tak aturake iya kejaba ana siji loro sinden sing pamit mergo ya wis ora iso ninggal karang ana sing duwe bocah cilik ana sing bojone ra gelem ditinggal iya werna-werna ya mak werna-werna pokoke kudu sabar iya pancen ya ngono heeh kejaba saka kuwi ayo bebarengan supaya tetep taat karo protokol pemerintah iya mergo awak dhewe nek taat ya bakal covid ki ndang semingkir iya ning nek awak dhewe ora taat mengko ndak covid e ora semingkir-semingkir nganakke keramaian ya kena nganakke pementasan ki ya jane nek kagungan nggon kaya Bapak Haji ngene iki ora masalah ana ditutup gerbange wis ditonton dhewe sak kulawarga sak gutra sak brayan ngono ya iya tadi iki wis heboh ana ning yoja kono heboh dhewe metu mayang iki wis heboh iya ha gene kono wis entuk janjane ya ora kok perkara entuk nek kagungan nggon yoja kono wis nek duwe nggon kaya pendopo dikupengi tembok beteng iya dinei banyu karo sabun iya dinei masker iya kuwi bakale ya ora apa-apa ngono ya mak mula bengi iki bengi yang istimewa bagi itu meraping awake dhewe iki celimen nok sing wis bendina dianakke ning omahe awake dhewe ning celimen iki lain daripada yang lain mergo iki semalam suntuk wo iya kaya aja lali nggo kenggo ketuntu rong jam biasane ning omah mayang rong jam iki nggo ketuntu rong jam jam 12 wis menyuro lah malah bingung kok lah iya iki mula tak ati-ati tenan kok nok iya mula bengi iki awak dhewe yo bersyukur Bapak Haji Hanafi yo ngan ngucapake tasyakur ngersaning Gusti ngakarya jagat wis kagungan wayah kakung iya awong sing jeneng ora duwe anak ki budidaya piye carane supaya duwe anak upama simbahe nyawang anake wong tua nyawang anak ora ndang peputu jane yo bingung mula yo sing digadang-gadang yo putu lanang ngono lho iya pancen bener iki awak dhewe ya ora ijen. Ya. Dikancani karo pelawak sing wis ngedol kendaraane. Mesoto omongke. Lah saiki ora sandal tak ditutup-tutupi seniman kabeh melet-melet. Ya. Aja kok Mas Gareng, aku we ya ngono. Ya. Aku nganti tak irit-irit tok. Ya, ngono ya. Pokoke tak anu dadi apa jenenge tak batasi sedina iku kudu mung ngentek kredit semene nek nganti luwes kok semono cilaka. Iya. Iya ya, Mak. Ayo dienggo kebutuhane akeh kono. Iya. Mas Gareng daleme gedhe. Listrike ya akeh, putrane ya dokter kabeh, mula ya ragate ya akeh mula aneh nek nganti. Iya. Wong biasane nek rawuh ki nganggo pajero abang. Heeh. Ki mau kok putih. Iya. Aku wis mbatin iki kok lho kahanan kok ngene kok tuku kendaraan meneh iki. Bolti lego. Ya sudah apa-apa mak. Ya diaturi wis kangen aku. Ya. Mas Gareng. Ya. Kadangku sepuh saka Semarang. Monggo arep nganggo iringan serampat. Ya, ya monggo. Men. Lek ora ngono ndak ora nyambut gawe. Ya wis ya monggo. Ayo Cak, diiringi Cak. Thank you.
Ba Bu Ba mau jare sesasi ya wis ora ana tanggapan. Ha iki jogeto sak limpahmu. Sak limpahku sesok ki aku sih lunga. Nendi? Lho yen mbok jak. Lah katut ora? Aku sesok climen dhewe. Wah, urmaksane kaya opak kwer ki wani lho. Ji. Sing nyelentung ki lagi ajaran opo piye? Mas. Ora sanggup yoga, Mas. Iya, ora sanggup yoga piye tenek mayang nganggo cangkem kok. Lah witena yoga semene gawe-gawe ke aku. Ora ngerti to. Telung kembangan iki mau wis menggeh-menggeh lho aku. Ha iya. Kesuwen ra metu e. Maksud iki metu tanggapan. Wong kok senengane aku kuwi wis digawe serik karo bosmu lho. Digawe aku gawe serik ngopo? Lah kowe omong aku ngedol mobil lah yang nganti Pak Hanafi krungu nganti mesake terus aku kok ditambahi piye?
kuwi karangane Soparna Mbah kuwi. Lho kuwi mbok menawa. Wong mbok menawa ora mungkin kok ya. Ora mungkin. Lho, Pak Nafi terus ki cucul ki. Lagi ki lho wong nanggap payang kok gelar karpet dhewe ya lagi. Panjenengane iki tresno karo budaya wayang kok ya. Wis ora mung tresno. Lah yen tresno karo budaya wayang iki, yen beliaunya pancen tresno budaya, lah wong pendopo gedene kaya ngene kok ora ana gamelane. Eh, cocok kuwi lagi tak rasani. Lah, kula usul Pak Haji Hanafi, gamelan niki ajen disadi. Niki murah meriah. Prinsipe dalam niku timbangane ngedol mobil lalu ngedol gamelan. Sik, kok sike nek misale lho upama dikersake aku ora apa-apa, ning aja liwat kowe. Kowe iki makelar Tegel. Di makelar ora Tegel dilak takoni. Mau wis omong karo aku kok. Nek digon makelar iki gawane senso. Ha iya. Wis karo kanca iki karo aku kok upama gamelanmu dipundhut Pak Hanafi cukup 20%. Kaya ngono kok. Tak omong itu, neng gue nagomor persenan-persenan gue nunggu iki jenenge riba. Lho, rape. Riba ki yang ora omong sik, yang omong sik ki sah. Sah kanggone wong golek duit, wong aku makelar golekku duit itu iko kuwi kok. Kentok ra dituku gamelanmu. Entok neng kok tak rembuke. Lho, Pak, didodol tenan to iki. Piro regane? Neng mengko tak rembuke karo Pak Hanafi dhewe. Wis ora ro kowe mah aku wis. Wes anggere rembukan dhewe genah ra katut aku. Iya sing ngene iki aku gedhing aku tak usulke pendopo kaya ngene apike. Iki cocoke karo meneh iki lak pesantrene bernuansa Jawa. Betul. Lebih baiknya yo abdol-abdole yen ana gamelane mergo mau sing mulang apa Mas? Hadro. Nggih. Itu sudah berkostum dengan kejawen. Akan lebih baik lagi kalau nuansa musiknya juga dicampur oleh gamelan Jawa. Mesti ampe. Ye, ngene kok. Nggih, 10%. Oh, dadi anwe urung kok 10%. Iya. Santai wae. Mangsaku kok ning dinggon dalan hobine gedol gamelan. Ketoke wah gamelane sae. Ngiringi wayang sae. Kepek ning alhamdulillah iki panjenengan aku kuwi tak syukuri tenan aku. Nggih. Bengi iki kaya ketiban banyu es. Mak celes. Mergane mulai Maret lho Mas. Maret itu, April Mei jelas poso prei. Maret April Juni Juli Agustus. Agustus ku ora tau entuk job. Lho, iki ditimbali Pak Hanafi iki tanpa takon honorku piro lho edan. Ora ora nganggo kasarane iki ora nganggo nyang-nyangan. Ora nganggo wong beliau wis nyathetku honorku iki standarte piro wis nyatheti kok Mas. Oh. Jebule kuwi nggon aku ki honore wis ana mergo aku wis bola-bali ditimbali beliau. Wis apal. Nggih. Okay. Mula aku bab honor nomor 1. Nomor 1 piye bab honor ki nomor 2 ngono sing petawik. Dene wangi pupuran putih ning arepe wong akeh ya kuwi kok. Tapi yang terpenting seperti beliaunya saya mensyukuri apapun itu saya tetap syukuri. Yeah. Karena saya termasuk orang yang teguh iman saya. Jangankan kok diberi pahala, diberi rezeki, diberi musibah pun seperti corona tetap saya syukuri. Alhamdulillah aku ora kena sampai sekarang tetap isih sehat. Ning saiki ana OTG orang tanpa gejala kuwi. Kuwi konangan gawe ketoke lak yen dipriksa. Yen ora priksa ra ora konangan. Salahe kowe priksa. Lho kok salah aku priksa wong aku ora kena kok. Apa kowe wis jaminan? Wis genah. Kowe karo suntikane wedi kok priksa. Ngendikaning para ahli medis kuwi nek imunnya kuat itu tidak akan terkena COVID. Lah imune kuat kuwi iso seko vitamin. Iso seneng atine. Nek kowe cetha imunmu kuat ning imenmu sing cenanangan iki malah wis ora bergerak. Kok tekan imin? Kalau saya tetap berdasarkan syukur, saya ada musibah saya ambil hikmah. Dari musibah ini ternyata apa yang telah digembar-gemborkan pemerintah itu sesuatu hal yang lama tidak kita lakukan. Apa? Apa kuwi? Kuwi yo iki protokol kesehatan iki. Hal lama yang lama tidak kita lakukan. Protokol kesehatan iki apa?
Cuci tangan. Cuci tangan. Kowe kelingan gek cilik yen bar dolan mesti kon wisuh ra. Le wiswa kok ndak kena sawan, ya ora? Kuwi lah hal yang lama yang tidak pernah kita lakukan lagi. Iya, pancen bener. Terus saiki apa? Tutup mulut. Biyen aja toko omong. Guyuwe ditutupi, ya ora? Iya, sopan kuwi, sopan. Terus ngono kuwi Mas Gareng apa? Di depan rumah biyen mesti ana padasan. Kuwi perlune nggo resik-resik awak. Oh, jaga jarak. Biyen ki wong ngadep wong ki ora wani lanyu-lanyu, menjaga jarak, menjaga sopan santun. Betul. Kuwi yang dipandang dari sudut etika. Tapi kalau dari sudut bernegara, kuwi yo sindiran jane. Sindiran kanggo sapa? Sindiran kanggo wong sing melakukan kesalahan. Upamane pripun? Protokole apa? Protokol cuci tangan. Cuci tangan kuwi supaya tangane resik, aja sok seneng jikuk bondo utawa duwite wong liyan, termasuk duit negara. Kuwi aja sok korupsi. Welah, luar. Terus apa meneh? Nggih lah. Terus iki nganggo masker, kuwi yo sindiran. Sindiran iki bungkem para provokator sing arep mengadu domba rakyat Indonesia. Jaga jarak, mari kita jaga jarak supaya tidak mudah digesek oleh kepentingan tertentu. Wah, edan. Oh, raidan piye iki 3 sasi lho gawe ngene iki. Oh iya. Lagi iso metu ya ning kene mergo ditanggap Anafi kuwi. Ora ning ya terlalu luar biasa itu nek budi itu nek mboten dioncaki ora kecekel lho kaya ngoten kuwi. Memper nek sampean niku regane karo tengah. Aduh ora. Ajare mau muni sanggo nang yojo karo tengah. Karo tengah iki celimen karo diculek matane tapi. Wong kok senengane aja ngono to, Pak Nafis ngerti tarifku kok. Waduh. Tenan lho aku tenan lho. Iki beliau itu mensyukuri apa pemberian Allah terhadap beliau. Nggih. Iki putu. Kok aku ngonceki kok dareki aku ora. Ora Mas, pancen sampean putu menika asline dari PUTU. PUTU. P iki penerus garis keluarga. Oh. U urutane sing kaping 3. Ya ora? Nggih. Pak Anafi putrane putu. Putu. T. T. Tri bab sing kudu dilebokke nyang putu. Apa? Kuwi IQ, EQ lan SQ. Wah, jan. Iya. Terus? Ngene kok karo tengah. Anak gelem kok. Ya wong ora. Lah U. U. Aja. Aja. U. U terakhir apa? Iki sing tak omongke sing real. Umume cinta kakek nenek kuwi kontentekane ya nyang putu. Ya ora, sampean duwe bojo mesti cinta pertamane ning bojo. Begitu duwe anak, cintane pindah nang anak. Begitu duwe putu, mentoke nang putu. Nggih. Umume ngono, kecuali bapak merusal ya mbuh. Lho. Aku ora ngarani kowe lho. Maksudnya aku tuh arane bapak merusak ngopi. Ora, aku ngerti yang kowe semar. Putu iki rak Jawa. Indonesiane cucu. Ah, kuwi kudu iso njarwake. Nyak nek pancen pinter tenan, Pak Hanafi lenggah lho iki. Lho. Pak, niki kula mikir tenan nggih, Pak niki. Nyuwun kebijaksanaanipun, Pak. Iki tak goleke dalan lho pisan kowe. Aku 20% lho. Goleke dalan mangsamu picek po aku. Cucu. Cuki, ceki calon penerus keluarga. U? Ya padha to iki, mung tak eci, tak Indonesiake to. Oh ayo, aku ngetes. Bojo guyu kek. U, usia muda harus kita beri pendidikan yang baik dan benar. Betul. Ning apik iki iki dienggo pelajaran kok. Cu meneh, C meneh. Iki C. C. Kok C neh to? Ayo cucu. Oh. Cucu, ayo diteruske to rasa ngayal to. C. Dalange iki aku kok kowe ngayal, C. Cinta terbesar didapat dari kakek dan nenek. Ah, betul. Ha. Ha, engko pira tambahane? C, tulisane cah nom saiki iki nek cucu yo ora mung CU CU kadang rek ditambahi CHU CHU. Cucu. Iki wong milenial ngono kuwi. Cucu.
Aku milenial, aku milih midun kok milenial. Ha. Oh. Ha kok oh. Oh. Kowe iki urip ning ndi to? Gelem ora kuwi ya, gelem ora kuwi. Ya. Oh. Aku wis angel iki omong suwe ra mikir lho iki. Kuwi mau sing pertama apa mau? Ambo. Aku semenan nek padha to mingan. Usahakan jangan sampai salah jalan dalam hidupnya nanti. Betul. Ya, cucu. Putu basa Jawa, cucu basa Indonesia. Basa kramane putu ki wayah. Weh. Wis kinodrat dadi penerusing. Wis kinodrat dadi penerusing keluarga. Ah bener. Ah. Agama, ilmu lan batin kudu ditata. Pinter tenan Mas Gareng iki. Nggih. Yen nganti kleru uripe bakal kesuru. Oh, amane. Ayo to, ngono kae wis. Semarake ngrusak pasaran kuwi. Doyak lagi iki lho dalang ngoyak lagi iki. Asli ngono kok celimen pirang-pirang dina ora tau ngejak. Ayo to, bocah kuwi ditresnani lahir batin. Kene yo ngerti. Ha. Ha. Ayo ha apa yo. Hanek pancen kaya ngono. Ana. Salah iki cara kuwi cara ngayuk jo yen kuwi. Cara ngayuk jo iki hanek kaya ngono. Cara ngayuk jo. Iya. Nek pancen iki nganu kok Mas, pancen iki memperlihatkan betapa kayanya bangsa Indonesia dengan bahasa Indonesianya. Betul. Maupun bahasa daerahnya. Nggih. Mula ki yo muji syukur. Wah, jan iki mbiyen urung dadi pendopo iki, Mas. Tenan iki jenenge lantewe. Lantewe iki kayu lho. Kayu nggih Pak Panafi nggih. Granit. Granit lho kok kayu piye? Granit iki. Eta. Wong nek arep menangan dhewe ngono kuwi sing muni kayu mau lambene sapa? Aku kok sik tok unek-unekke aku. Loh. Pak Hanafi kok lantene kayu? Loh, lah, aku ora pendapamu kono. Granit iki muni yo. Dalang anggere gamelane ora payu kok nesunan. Ora ngono, aku mulane tak arani kayu iki mergo kasape kaya kayu. Granit itu ada berbagai granit. Macam. Iki Italia. Hah? Italia. Takon sik to, nyuwun pirsa sik to. Italia nggih, Pak Ji. Indonesia. Kumangsamu. Apa Indonesia iki? Enyeh-enyeh wae piye? Indonesia iki iso gawe kaya ngene. Kumangsamu le ngino. Indonesia kuwi canggih. Engko nek bubar wayangan kuwi aja bali sik lho. Apa? Gelut sik karo aku nek. Wah, aku seneng ana wong sok pinter ngono ya. Ayo kowe kuwi Italia apa? Nggih, mugi-mugi panjenenganipun Mas Muhammad Baltasar. Baltasar Hanafi lho. Asmane wae nunggak semi karo Kang Eyang. Hanafi iki nunggak semi. Muhammad Baltasar. Baltasar. Walah, kok iki. Kok yo aku kok nyawang sing ketutup gayor. Kene wae ana cekone kok ngene lho. Wah, jan. Iki wis gumyur iki ngetokke. Ngetokke suwe ra tau manggung ngene iki. Baltasar. Iki Hanafi. Wah, jan iki muga-muga dadi anak anung anang dita. Betul. Iki aja munamune yen kowe ning kene iki pancen iki mlebetipun wilayah Demak nggih, Pak. Demak. Nek yen kowe ngidul sithik iki wis melune Grobokan iki kecamatan Taskresek kono kuwi. Kecamatan Taskresek endi? Iki lho sing kono kuwi Taskresek. Apa? Pundi, Pak? Oh, jaman saiki kok godhong Taskresek. Jaman saiki Taskresek ya godhong. Kuwi jenenge kecamatan kok ora dibedak-bedakke karo wadah kok ya. Ora gaul. Iya. Kok meneh diganti kecamatan Taskresek. Godhong iki saiki sarang-arang ngono. Nggih, mugi-mugi Kang Putu dados anak ingkang soleh. Amin. Iki putu ketiga dari panjenenganipun Mas Eko Saputra. Leres nggih. Aku bareng weruh iki yen putrane mantene Mas Eko iki terus aku tok tuwek.
Mergane? Mergane biyen yo pas dadi manten ki yo aku sing dageli. Weh, ayo. Apa ora wis ketok tuwek? Ayo ngono kuwi sadar diri. Lho sadar diri bawa. Maksud lu mergane sampeyan ora iso ngrasake awake tuwa, ning nek sampeyan weruh piyai bocah sing wis dewasa terus biyen bocah iki disupitke aku sing gareng, saiki wis sandang semono sandang anak-anak kuwi ngrasake tuwa. Nek mingkon ngilo ngono kuwi ora krasa tuwa. Kuwi sebagai pelajaran. Sik sik sik, kowe iki ngandani aku apa numusi nang kowe dhewe? Aku iki ngandani sampeyan. Ngene lho Mas, wong iki nek mengoco ngilo iki terus rumangsane aku kuwi wis umur 50, ora iso isih enom kok. Ning nek ketemu karo kahanan kaya ngene lagi krasa tuwa. Mula kuwi pelajaran. Ngono lho. Aku ora tuwa kok. Lho kok mau muni tuwa? Ora. Ora diunduh kok. Wah, sangel. Aku meh nuruni Bu Tejo. Nggih, ya. Nek nyuwun sewu, nggih matur nuwun Bapak niki mewakili kanca-kanca seniman sedaya. Bapak gelar kulit ringgit wacucal wonten mriki nggih kejawi ngibur masyarakat utawa keluarga ingkang rawuh ugi menika kados paring rejeki iki terus terang we blakan paring rejeki. Oh bener, nggih. Oh. Panji anu lho sejujur-jujurna ya. Kahanan pandemi COVID itu yang betul-betul terdampak. Berhenti dan terdampak sangat itu seniman. Betul. Langkung-langkung seniman panggung, seniman sing uripe ning namung teng tanggapan panggung menika pet mati mboten angsal napa-menapa. Saestu. Mila Pak Haji Hanafi menika nimbali kula sak kanca menika persasat kaya dene lumaku ing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan ning dadi peteng mergo enten garenge. Yo ge ngene iki seneng. Aku iki karepku ngene iki gen Desember katut. Kok terus peteng dadi sampeyan dong dijawab to? Urung. Wah, mau Pak Anafi aku sowan mau wis. Jangan lupa lho Mas Eno tanggal 15 Desember tanggal 19 Desember kesini lagi. Siap Pak. Tanggal piro? Tanggal 19 ning ya ora ngomongke bintang tamu. Wong aku wis muni mengke nek kula ket sore bagonge metu wis gayeng Pak mboten sangke bintang tamu. Ngaten Pak Anafi. Nun. Modar. Mosok pegedong-pegedonge ra ngejak to. Aku dadi gawake kopermu ya gelem wis. Ora ngono seneng kancane ora tanggapan iki seneng. Eh, Pak Anafi piyai mesti sesuk di Budi Bawa Leksono. Beliau tahu siapa yang membutuhkan bantuan beliau, beliau tahu. Iya. Dan saya memang tenan COVID iki ora tanggapan bojoku dicor nanti. Dicor piye? Lah aku ora tahu mulih gawa duit. Wah, wong lanang ora tahu gawa duit. Apa kuwi? Ngono kok arep gunake aku dicor. Sangen. Dah mengko bengi kok kene mulih gawa duit tak titiki. Aku lagi armune. Piwakane kowe mbok disi bojoku mbok titiki. Iya. Tak titiki dhewe. Iki wonten napa Mas Gareng? Nggih. Yo menika saking Bapak Haji Hanafi nyuwun lagon gending satu caping gunung. Dua ojo digundeli sindenipun Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Oh iya. Terus iki saka Pak Lurah nyuwun bajing loncat kalian perahu layar. Nggih, matur nuwun Pak Lurah, kalian nggih nika kula nuwun. Assalamualaikum, kula nderek ngupaya upa wonten mriki. Sok ben yo arep wayangan Pak Lurah. Mas. Nggih. Aku lagi ngitung saweran. Elek. Elek. Iki kagungane para sinden aku yo ora rumcu ora rem jaluk. Ya ya ya. Yo iki sing nembang ku mbak-mbake ku tak keke mbak-mbake kabeh. Ya ya ya. Yo. Wah, jahan. Tertib. Tertib piye? Nganggo topeng las. Yo ora kuwi prosedure kan. Ya prosedure aku kuwi mojane ya wis gawa kaya ngene lho tak. Aku ki yo bingung padha iki kowe tak kemplek kene aku mung nganggo kumik piye tiba-tiba do ditempleke bathok to. Heeh. Oh, aku wingi ki lah kowe ngerti rekaman TV nganggo masker ki bareng tak buka ni rusak separo ngono. Ya iki resiko, makanya saya hanya bisa menjaga kondisi saja. Iya. Yang terpenting itu. Waduh. Jan kempling-kempling tenan iki. Nggih. Wah, jan rajin. Sapa? Klambine ketok.
seleti kanane ketok le mateng. Iki mergo suwe ra tau metu ya ngene iki. Ayo ta, ayo wis pirang-pirang sasi ora dinggo kok ya. Lah ya ketok seleti kanane le mlidit. Ya di karo ditembangke alon-alon Mas Gareng. Mas nggih, nggih Mas. Men dinggo nyelingi swasana ya mak iya, men nyelingi swasana ayo. Caping gunung sik. Ya, caping gunung. Sing asta sinten iki? Panyune Pak Haji Hanafi. Heeh. Nggih. Kepareng sing asta Mbak Elisa. Yo ya, Mbak Elisa oh, diaturake. Ma yo Mbak Elisa kancani Mas Gareng monggo. Ya. Men jumeneng. Iki koyo Cilimen. Heh? Iki Cilimen. Ora iki sewengi. Oh ya, alhamdulillah. Oh iya, sampean ku ya tekan goro-goro. Ya, dadi lek golek battle karo Palu iki awan-awan ra gampang. Heeh. Sekendalo, Pakde. Lah iki wis. Iye iki. Pripun, Pakde? Ya iki sing tak golek iki ya penyanyi bindeng ngene iki. Penyanyi bindeng piye? Lha iki suarane kok Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu. Pawartosipun kados pundi? Sae to. Ae wong pondangmu mboten kepanggih. Iki saya bindeng mergane wae iki ana iki ne. Ora nganggo topeng wis ngono-ngono ketutupan ngono suarane balik dadi mulek. Mulek opo? Heh? Oh, mulek. Mulek. Ya mulek. Mulek. Aku nganggo iki dadi bundeng. Ha, iya yo. Iki marake. Kuwi gen opo to, Nduk? Nganggo topeng iki gen opo? Iki dienggo ben ora kecemprot iki lho hujan lokal. Oh ngono. Iya. Menak semprot droplet. Idune. Droplet. Pertanyaannya. Iya. Kalau sudah dipakai itu tidak pakai masker apa ya tidak kena? Ya bisa kena. Ini cuman mencegah aja. Lah kalau begitu biar enggak kecumprat semuncratan gitu loh. Oh, penanggulangan pertama. Iya. Tapi lebih abdolnya kalau pakai masker. Pakai masker. Tapi kalau pakai masker nanti nyindennya gimana? Susah. Oh. Jadine ya wis nganggo iki lho. Mangsaku wong ayu iki dikapak-kapakno ya tetep ayu. Nadyan dilapisi plastik ya tetep ayu. Lah iya. Kaya tumpas buah kaya ya. Lah iya mangsaku iki sinden apa kuwi lapis ana plastike. Bapak Ibu niki sapa jenengmu, Dok? Elisa. Mbak Elisa. Mbak Elisa Acars Alasung nggih, dari Mang Ayu Bakyon lahirnya Adik Baltasar, Baltasar, Hanafi, Hanafi, mugi sakit, migunani tumrap bangsa. Nggih, amin, amin, amin. Wah, jan, iki jenenge apik iki. Muhammad, Muhammad itu panuntune ing bab Islam. Penuntunnya ya. Baltasar. Baltasar. Ya, teng, teng, teng. Bal, kamu kamu gosok jadi pemain bal. Oh, rak ngawur sanjuan orang. Pasang kono pak saya. Eh, kene orang, kau orang ngerti. Aku yo orang ngerti. Aku jujur nak. Aku wangi selalu terbuka. Orang ngerti, orang ngerti. Iwan Preswaro eyange. Pak Haji ya. Oke. Baltasar itu mesti itu kedatian soko boso Arab mesti. Yo, ngerti. Moso boso Jawa. Baltasar meno Pak Haji. Loh, itu kenapa mau? Selalu dilindungi Allah, dalam batasan. Jadi panutannya anak ini Nabi Muhammad, anak ini yang selalu dilindungi Allah. Hanafi itu kengeyang, dilindungi Allah dan dilindungi oleh kakeknya. Karena selalu pakai nama Hanafi. Apa itu tegesi Hanafi? Wah, ucap-ucap aja. Hanafi ini artinya, ayo nambah piro. Ayo nambah piro. Arah gocek dek kayu. Tapi gunung ya sayang. Oke, permintaan pun. Pak Hanafi, Pak Haji. Ya, mangga. Diatur lagi nah. Neno neno. Ya, suarane ya rada ora pas-pas gamelan, rada bindeng-bindeng ora apa-apa wong ora Jawa asli ya. Ya. Cadi to ki? Takon ono dhewe wong bocah. Cadi to kowe sayang. Lambe lu Pakde. Lambe mu dhewe kok. Lambe lu awis tau kenalan kok. Oh, lambe lu Sulawesi. Iya. Ini Bapak Ibu anak Sulawesi yang belajar di Jogja sekarang menjadi sebuah sinden. Kok sebuah sinden? Seekor. Ya seorang. Seorang. Saya sorry wong tuwa kleru. Lumrah. Merak aku anggere ngupi.